Wirata. Bareng buntelan putih tak buka lah kok pirang-pirang pusaka. Kono pusaka jembaring ingkang bedore cucuk ing manuk kuwi apa? Menika tilaranipun Raden Janaka. Namanipun Hardo Dedali kasinggihan mekaten. Lah kok banjur ana wujuding pusaka ingkang wujud jemparing bedore murup kaya geni menika Brahma Warastra. Lah iki ning jemparing kok pucuke wujude kaya wulan tumanggal iki menika Kiai Pasopati. Ora kok sik. Iki kok komplit pusaka pirang-pirang iki jane kowe iki sapa to? Kula menika Werhatnala lan kula nyuwun pangapunten Raden. Kula matur Raden Janaka sampun seda menika kula nyuwun pangapunten atur dura. Kowe goro inggih. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka menika sak mangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Piye? Mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep kuwi ngendi? Menika wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung dusune Aduarep inggih. Kuwi kemacetan anu kecamatan ngendi? Kecamatan Catur Netro. Dusun Aduarep, desa sak Pejagung, Kecamatan Catur Netro. Kanjeng Eyang kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ora tenan to. Parmo ingkang putra pun Seta ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhepada paduka paman kepatihan. Yo. Anakku wong bagus Seta pun paman tumpak karya bombong penggaring pun paman. Ora liwat pangestri pun paman tambanana kula pundhika jimat paripik dayana ing kasantosan. Paman Raja Mula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Yo. Seta nak tampa ora liwat pangestu ning pamanmu Raja Mula Tambanana. Kula pundhika jimat paripik dalan ning kasandhusan. Jago kasepuhan kok ora ketok. Mongko jago ning pamanmu ingkang kapatah. Dening pamanmu Kencaka Rupa pun paman Raja Mula. Ayo. Endi jago kasepuhan? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Seta tadah wadana paman inggih sak mangke dereng saged manggihaken wonten pundi jago ingkang trep satraju tuwin sak bobot mengsah paman kula Raja Mula. Jaran kalukeng ngerat paman Raja Mula menika senopati Sekti Kalintang jayaning merat. Mila sampun ngantos sadamel kuciwaning penggali jengan dika paman Raja Mula. Tumuli kliyan ana dinten sak mangke kula nyuwun inak sawetawis wekdal. Badhang upaya jago supados sak mangke boten neling semi saking jago kasepuhan. Ora usah dadak kakean gunem sing tanpa guna. Seta. Ayo, kowe njaluk inak pira? Pirang dina, pirang sasi bakal tak enteni sing baku kowe kudu entuk jago kanggo kasepuhan kanggo Kakang Prabu Matswapati ing Wirata. I menawi dulu mekaten kula nyuwun pamit klilanono dinten sak mangke kula sembire saking ngajenganipun paman Kencaka Rupa badhe ngupaya jago sing bobot Seta aja mung loro saudon telu saurupan. Aja mbok anggap aku mung wong cepete. Yen nganti ora sak bobot karo kekuatane Raja Mala. Apa ora jeneng kewilangan Kakang Prabu Sri Baginda Maharaja Matswapati ing atase anake golek jago ora kuwagang nandingi saka kepatihan mriki kliran ana kula nyuwun pamit madhal pasilan Kanjeng Paman. Oh,
mila duni dumawaing tawang towang persasat kadidene kejugrukan ukir sari kelepaning samudra madu manah kula Gusti dene namung sak sudung kula kemawon kerawan priyagung menika mboten pangling putra ing Wirata Gusti sesembahan kula Raden Seta kula ingkang abdi pun jagal welakas ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Raden. Yo jagal welakas ndak tumpo akarya bombong penggaliku ora liwat pengestu tampan ngono kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan nuwun sewu menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa teka rawuh paduka mboten kados adat sabenipun mongko kula sampun dawuh kalian abdi saking pejagalan supados ngaturaken inggih menika ulam menda ulam lembu lan sak piturutipun katur wonten negari Wirata. Nanging kenging menapa jengan dika ramuh wonten ing pejagalan menapa ing abdi nandang kelepatan umami mekaten dosa menapa ing badhe kula sandang kula mboten badhe suwala nanging menawi paduka rawuh badhe paring ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken Gusti jagal welakas wonten timbalan ingkang adhawuh ingkang sepisan prataku ning pejagalan orang rembug babakan nggonmu wis nyambut gawe kanthi becik katur marang negara Wirata nanging aloke akeh padha nyebutake yen to kowe kuwi duwe putra angkat ingkang saben dina kowe kudu ngaturake iwak kebu iwak sapi marang kedaton Wirata mesti wae pendak seminggu sepisan kowe lagi bisa ngaturake nanging bareng kowe ngangkat putra pupon oning pejagalan sedina wis rampung kabeh kebutuhan ing negara Wirata wis mbok cukupi apa pancen kepara nyata yen to Kiai Jagal Welakas kuwi kagungan putra angkat nuwun sewu inggih Raden menawi anggen kula ngangkat anak menika dipun anggap dosa kula mboten badhe selak menawi dipun paringi paukuman inggih menika anak kula ingkang kunalika semanten kula nemu wonten ing alas wonten ing wana anak kula pun balawa menika ingkang tansah nindakaken kewajiban kula piyambakipun sengkut wekel nggenipun nyambut damel kula menika sampun sepuh pendak-pendak kula kedah nyawisaken ulam lembu lan sak piturutipun wonten ing negari Wirata menika ngantos pitung dinten nembe kacekapan nanging sareng wonten anak kula balawa menika setunggal dinten sampun kecekapan mergi nggih menika awakanipun rawa birawa gagah sentosa cobi to panjenengan menika mboten pitados mesti menawi kula ngaturi menapa ing dumados wonten ing pejagalan lembu 100 menika dipun jagal menika mboten ngantos kalih jam sampun rampung lho wis rampung sampun mongko sisan nggone ngeleti kulitipun dipun keleti dagingipun dipun iris kados ing dipun resaken priyagung Wirata sedaya sampun paripurna Gusti. Lah kok dadi nganti tekan semono. Kekuatane anakmu pupun anakmu angkat si Balawa mau. Mewujudane kaya ngapa? Lah nuwun sewu. Panjenengan kula aturi nuwun sewu, kula aturi noleh Raden. Ning sampun kaget lho. Wong anak kula menika mboten nate adus. Mboten nate resik. Pawujutanipun nggih kados makaten menika apa bocah sing gagah di dhuwur ning mburi kowe iki kasinggihan makaten menika pun Balawa Balawa opo iki ana priyagung rawuh mbok yo ngaturna pangabekti iki
asmane Raden Seta iki putra Wirata ngaturno bekti. Raden Seta, aku ngaturke sembahku katuro. Kusik. Kowe ngaturke bekti kalon piyagung mestine wis trep tata unggah ukulan tata krama. Ning kok basamu ngoko. Wah, gelem to tampani ora gelem ya wis. Ora to tampani ya ora apa-apa. Nyuwun pangapunten kula dereng waloka nek anak kula menika nuwun sewu gandengan dipun manggi wonten wana mila mboten saged basa, mboten saged tata krama. Ora iso basa, ora iso tata krama. Kasinggihan mekaten Raden. Yo baluwa tak kompo. Pangestu tampanono, tak gegem dadi agi jimat. Prayoga nunggu melenggah ana ing penjagalan. Yo, kok iso ora kurang prayoga. Lajeng sak mangke kula nuwun sewu. Panjenengan rawuh menika keparengipun wonten menapa Gusti? Jagal welakas. Wonten dawuh wektu dina iki kahanan negara Wirata werit lan wingit disababake saka pamutha ing Kanjeng Paman Kepatihan, Paman Kinso Karupa lan Rupa Kinso. Anggone kepengin nganakake adon-adon menungso ana ing Wirata. Monggo kabeh mau sayektene ora dadi keparengi Kanjeng Rama Prabu Matswapati. Ewadene adreng penjaluke Kanjeng Paman. Ana petungan-petungan ingkang dak anggap ganjil. Ya kuwi kersane Kanjeng Paman ingkang bakal mirang kampu jingga mundhan datang Ratu nanging kanthi pawadan nganakake adon-adon menungso. Dene dasare apa kok anakane adon menungso supaya jagat iki padha weruh marang kasantosaning wong Wirata. Nanging sak temene ora usah dadak nganggo adon-adon menungso. Wong sak donya iki wis padha ngerti marang kasantosaning negara Wirata. Nanging Kanjeng Paman adreng malah samengko Seta didhawuhi supaya golekke jago kanggo kasepuhan. Mula jagal welakas. Gandheng kowe duwe anak angkat, monggo anak angkatmu iki tak sawang kok kaya katon otot bebayune ngungkuli marang sak pepadane. Upama anakmu kuwi tak angkat dadi jago saka kasepuhan piye? Ngaten. Yo. Nanging nuwun sewu. Anak kula menika mboten nggadahi kasekten, mboten nggadahi kekiatan. Tegesipun mboten nggadahi aji jaya kawijayan. Menawi dipun tandhingaken kalian pun Raden Rajamala jago saking kepatihan menika mangke menapa inggih saged unggul yudhanipun sing baku ngene. Sing wigati aja nganti kasepuhan kewirangan mergo ora entuk jago. Perkara anakmu angkat iki mengko kalah ning sak ora-orane kasepuhan wis ngatonake jago ya kuwi saka pejagalan ya kuwi Si Abilawa kula kang saka kuwi yen to keparengake dina samengko aku tak njaluk marang panjenenganing jagal welakas anakmu Abilawa tak kandhine ana ing alun-alun negara Wirata ingkang wigati dadi jago kasepuhan ki jagal welakas bumi gonjang kancing langit kelap-kelap atom lirgin sanging lirgin sanging risang mawe gandrung menawi kula menika monggo-monggo mawon jer kula menika ngrumaosi dados abdi Wirata sak saged-saged kula kedah labuh tumraping negari Wirata. Nanging nun sewu anak kula Balawa menika radi angel aten-atenipun Raden. Yen kowe sing dangu mesthine bakal gelem. Balawa. Oh. Raden Seta tekan kene rawuh mrene iki wigati kowe arep dikanti ning alun-alun. Arep opo? Arep didadekke jago kasepuhan. Jago sing piye? Kowe tak kandhani ya yen ta Wirata iki dadi kanane werit lan wingit mergo saka pokal gawene Patih Wirata Gusti Patih Kenca Karupa lan Rupa Kenca ingkang nganakake adon-adon jago jago kepatihan Raden Rajamala. Lah Raden Seta iki golek jago mongko ingkang diwawas satrep lan satraju karo kekuatane Raden Rajamala kuwi meng kowe arepa kowe kalah tumrap aku yen to kowe sago dadi kawula Wirata matimu ngurkepi bumi putah getihmu ngurkepi bumi ingkang wis ngayomi kalawan uripmu mula gelema ya Balawa kowe dikandhi dening Raden Seta. Jagal welakas bapakku Abilawa piye
apa pantes apa member aku ming tukang belek kebo sapi kok dijoki oleh babaratan ya itu yang nanti mengko aku bisa menang yang nanti aku kalah turtu prapetunganku kayak kalah aku randui kekuatan lalu randui keperigelan kanggu peperangan mulai jentora dan seto tekan gini supaya nganti lawan aku tadi jago itu merapa aku luput gini gitu tunggu nih wong geladen peperangan gini gitu tunggu nih wong geladen olah kritanik joyo kawijayan gini kuwi pejagalan tukang belek kebo sapi kepinteranku ya mung jagal kebo lawan sapi yen kon perang ya mung sak iso isaku wae ora duwe keprigelan opo-opo baluwo ana dawuh mopo sing bangku wong maju perang kuwi paitane ping siji paitane opo wani wani yen mudar arep kayowo wah wani ya kudu dikandheni nganggo kekuatan lahir lan batin aja wing cukup wani yang ming cukup wani akeh wong wani ning tanpa petungan tuntun ming gawe kewirangan tu merapaku yang pancen kowe wis percaya karo balowo aku mung sagu sagu wae ning aku wis matur bola bali aku randi kekuatan opo-opo aku randi kabisan opo-opo wase kowe gelem apa ora aku ki wegah nek kowe ceramah ngono ki mangkel aku woi bayi wingi usure nek dikon apa-apa mesti dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe esuk dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe awan dadak ngandani wong tuwa kon nyambut gawe liyane jagal kebo sapi kowe dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru ya aku janjane ora seneng pintero joro langit kowe kalah pengalaman yen karo wong tuwa. Wong tuwa nggon pengalaman ning aja nyingkirke karo canom. Canom ki wong kepinteran. Wah, pengalaman tanpa kepinteran ora ana gunane. Semono uga kepinteran tanpa pengalaman muspro tanpa guna. Sing bat, sing becik, sing apik kepinteran ditadekke siji karo pengalaman kuwi bakal ngalahke apa-apa. Wis mulai meneh. Wong kok ora jeneng dikandani wong tua kok ora njur nampa ngono wae aku jane ora seneng nek kahanane kaya ngono sing baku kowe gelem balowo yen pancen bapa jagal kelakas marengake lan dawuh karo aku ora bakal mingkuh marang dawuhe wong tua aku dawuh karo kowe supaya kowe ngestokke dawuhe Raden Seta kaya ngapa nadyan kowe kalah tekaning mati ning atine wong tua bombong dene kowe iso labuh tumraping negara Wirata balowo Raden Seta ana dawuh mopo yen pancen wis samapta ing gati sawijining diri lan madhep mantep tekadmu gonmu dadi jago kasembuhan aja mirang-mirangke wong Wirata aja mirang-mirangke kasembuhan ayo tak kanthi manjing blabar kawat jangan jincak tak petuke karo Kanjeng Paman Rajamala wah jagal welakas bapakku aku njaluk pamit yen ana luputku nggon kula ladi karo kowe sak suwene aku meru kowe aku njaluk pangapura jagal welakas sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Balawa ini jeleming balwo gabus ku mambang ing silo kresno bareng katon kemeliwere si Seta anak Wirata mergemeng mergemeng munggah ana ing blabar jangan jiran cak ora wangune iki jago saka kasepuan apa iki jago saka kepatihan jagone Gusti Patih kenco karo rupa lan rupa kenco ya dasar para nyata aku Rajamala kowe sapa
Wah, oh, katone awakmu gagah gede dhuwur. Suaramu goreke jagat. Takon harwaku. Wong pejagalan anake jagal melakas, aku jagal Abilowo. Wah. Tukang beleh kebo sapi. Dijoko ning pambaraton kaya wis kentekan ngakal wong kasepuan. Kowe mau wong tukang mlek kebo sapi ora ndek kekuatan apa-apa ora duwe jaya kawijayan guna gasantikan. Ngibarate timun mungsu duren laglundunge mempet. Rasaku ki cangkem. Tenggene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati piye? Kowe apa aku sing tekaning pati kowe mungsu raja mala kepengin meruput sowan karo gustimu. Ayo. Mak sikep nak dengkek boyokmu ora tugel balumu sirna mergolayo jodundang aradin rojomolo wali no pangindamu tak gandul dasmu. Yeah.
Pun kakang percaya marang kasugdaning Yayi Rajamala ingkang sayektine kena lara luputing pati siadi katriwandan jroning peperangan iki ayo tak gendong tak cemplungke ning sendang Watari Yayi Rajamala. Giling-giling sendang gematik saking ngibu nengke Batari Watari dubece melempungan Sang Rajamala persasat kaya linela lela dening kang ibu umum kang sendang Watari griga jedhul saking telenging toya nengke Sang Rajamala ayo Balawa aja mlayu dening Sang Balawa nalika semanten semembur ponang ngludira antaka Sang Rajamala cinulake wonten ing sendang Watari dhateng ngroko saking Caka Rupa greka kaya wungu saka nendra Sang Rajamala. Aku kagak ilang layu rono. Bareng ketemu Rajamala lagi jegagak. Jegagi. Jebabak jegagak rono. Betul yo kene. Kula nyumur piadon-adon wonten ing negari Wiradaden wae mesake. Mesake piye? Engkang raka Ndara Bratasena ingkang Singlon putra ing pejagalan ya dadi jago kasepuhan. Waune Ndara Rajamala dicuwek nggon tudha modar. Ya, Gong. Lah kok cemplung kenten sudute sendang. Wah. Monggo sendangane ora apa-apa babar blas. Kepokane wak sapu-sapu. Sing kondo sapa? Nek wonten cepluk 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 ning ampuhe pol. Ya, Tru?
Sendang. Nggih, mapan wonten sapinggiring wana niku. Sendang cemplunge Ndara Raja Mala banyune umpuk blubuk blubuk blubuk. Terus Ndara Raja Mala urip meneh. Ayo, amuk Balawa. Wes rame banget. Pendak dipanteni kali kang roko Ndara Balawa. Raja Mala cemplunge wonten ing sendang niku urip meneh. Pendak mati cemplunge sendang urip meneh. Sendange ampuh tenan. Mengandung obat ya, Tru? Ya ora ngerti. Perkara mengandung obat aku ora paham ning sendange ampuh tenan. Menakar tak cemplungke kono kok. Ben ngopo? Ben urip. Suwe ora urip, Petra. Kekeselen sajae. Heeh. Seneng nganti susah aku. Entuk ta ngeclepke ndase tok, entuk. Ku jenenge Rauh. Ha iya. Petro. Nang. Mundhak kawang urang dening sapa wae. Mono kowe tak kongkon Petro. Dikongkon pripun? Aku duwe pusaka arane Brahma Warastra. Paringaning Wang Bathara Brahma, nggih. Pusaka iki cemplungna sendang. Aku ngerti ento sendang kae dijaga dening sawening prajurit lan saking Purwadyabala. Kepiye nggonmu supaya iso ngapusi karo Purwadyabala satemah. Kowe bisa mlebu jroning sendang. Lan iso nyemplungake sendang mau untuk cemplungi pusaka ku Petro kang aran Brahma Warastra. Waduh. Mbok nek dipanahke ngono pripun to? Ora iso dipanahake utawa ora iso nganggo gendewa kudu dicemplungake. Yen nganggo gendewa konangan dening prajurit. Yo Gong yo. Wah, wis. Tugas iki. Heeh. Yo ora kena selak kowe. Sing jeneng kowe karo aku tetepi kewajiban. Ah terus kok nyamar sebagai apa aku tak takon. Nek nganti konangan niki ndrawasi lho Ndara, sampean dalam rangka napa niku sesinglon setunggal tahun teng negara Wirata. Nek nganti konangan prajurit. Wah, ndrawasi lho kae kok Bagong nang kene, kok Petro nang kene. Berarti Pandhawa nang kene nglakoni hukuman 12 tahun meneh napa mboten silaka. Nganggo jemparing mawon. Wet ngonten malah ndur rampung perkarane niki nek mengke kula kalih Petro dadak ketemu sing Joko Sendang mengke nek nganti kula diguyu kalih kalih Petro niku lek dadak diguyu suwe ngono ya kok mesti aku lho pikir aku tekan dinti terus arep golek guyu terus suwe ndak iya ndak suwe menane kon dijemparing mawon to set pintu tatit lambaing jembaring lepas saking gandewaning Sang Prahadolo nalika semanten datang kawurungan prajurit saking kepadiak manjing telenging sendang dadi omo penyang sendang watari you
ing sendhak dening sangking Cakarupa. Panandhiri mangke dangu datan medhak sang raja mala. Supiden tuweni ponang sendhang katingal. Ajur kuwandaning sang raja molan jele kemati. Sangking Cakarupa, waduh adikku raja mala. Waduh adikku. Orang nyono babar wisan ana menungsa ingkang tumindak culika. Mongko nyatane sendang iki panguripaning sira Yayi Raja Mala. Lah kok kandhane si Adi Sempal, Sempal kaya ngono. Ora iso dikukup. Balawa. Balawa kowe mateni adiku aja mlayu kowe keparat. Ilang tak kedhepake Balawa mlayu tak oyak mlebu kutha Gara negara Kirata iki sapa ana pawongan lha kok ngadang ning dedalan nyuwun pangapunten Gusti Pati mboten kanthi kasengaja kula dumugi wonten tengahing margi paduka nedheng badhe tindak tuwin lumajar tumuntun kendel sak ngajengipun ingkang abdi pun kangko. Kowe kangko inggih kasinggihan mekaten pangkatmu apa? Nyuwun pangapunten pun menapak-menapakno kula menika namung jejering abdi. Kula menika abdi negari ing Wirata. Kula menika pangkat lurah pasar. Lurah pasar inggih kasinggihan mekaten. Lurah pasar lah kok nganggo gelung keling. Mongko sangertine Kencoko rupa. Wong sing diwenangke nganggo gelung keling upama ta Brahmana kuwi pancen wis wegi sak traju sak bobot kelawan para Jawata. Resi Kanwa, Resi Rama Parasu kae weneng nganggo gelung keling merga kasutapane ingkang wis meh sak bobot kelawan para dewa. Lah kok dadi kowe mung pidak pejaraan kowe iki mung wong batur, kowe iki mung pangkat lurah pasar kok nganggo gelung keling. Kanggo unten dawuh sapa ingkang gelung? Inggih ingkang gelung ibu kula ingkang nalika semanten saderengipun tilar donya wekas kalian kula supados gelung menika mboten saged dipun lukari dening sinten kemawon gosih ibu meling yen to gelung kuwi ora kena dilukari dening sapa wae mongko kowe nerak pacak nerajang perbatang kowe neranggar marang wewaring tata kaprajan negara Wirata. Kowe dudu piyai luhur, kowe dudu wong sing duwe derajat pangkat nganggo gelung keling. Ayo dicuni. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun nanglukari dateng gelung kula. Ateges kula wantun kaliyan ibu kula. Sami kami kemawon kula menika nyadhong mlebet wonten telenging neraka jahanam menawi kula wantun nglanggar dateng dawuhipun ibu kula Gusti Pati. Yen ngono aku saiki tak takon karo kowe, dhuwur ndi derajat ibumu karo aku? Monggo aku pun den wing Wirata. Setunggal sesembahan kula menika ingkang kula sembah Gusti Maha Suci angka kalih tiyang sepuh kula. Kula nuwun sewu ateges menawi katraju bobotipun maduka Gusti Patih kalian ibu kula menika tasih inggil ibu kula. Jel menika wakilipun ingkang damel jagat. Nanging kula nuwun sewu krana kula ajring lan paduka Gusti Pati menawi paduka ngersakaken gelung kula paduka lukari monggo Gusti Pati kula triyang lukari gelung kula nanging sampun ngantos kula ingkang nglukar dhateng gelung ingkang sampun
dipun dandosi dening ibu kula rumiyin Gusti Mate. Yen ngono aku sing kudu nglukari. Inggih, kula semanggaken dhateng paduka Gusti Mate, monggo kula trimo nglukari gelung kula Gusti Mate. Saka rupa marang menungso kang aran Balawa wis ora bakal bisa disirep meneh mergo ya Balawa ingkang dadi jalaran sedane adiku Sirajamala. Mula tetembungan utang nyawa nyaure ya kudu nyawa. Nah iki lha kok tinemune bareng aku weruh marang kahananmu panasing atiku duga kaya dene siram tirta wayu sewindu. Iki sapa? Nami kula pun Salindri. Salindri. Inggih kasinggihan mekaten. Wong endi? Kula abdi saking negari Wirata. Abdi Wirata. Abdinipun Gusti Ayu Dewi Utari. Nami kula pun Salindri. Kowe aja kapusin, kowe aja gorong. Aku iki pangkate patih. Pendak dino aku mlebu metu jroning kepatihan sarta negara Wirata. Aku durung tau weruh kang aran Salindri abdining Si Utari. Nuwun sewu Rama, salaminipun kula suwita Dewi Utari kula mboten nate medal saking matenggan. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Dadi kowe abdining Utari kang aran Salindri. Kasinggihan mekaten Gusti Pati. Salindri. Nuwun pendhawuh. Para prajurit. Supaya cetha penampaku nggonmu. Munjo atur ngarsaning Gusti Mate Kencaka Rupa, aja nganti tumpang suh. Nggonku nampa aturmu, Salindri. Sawise satoto nggonmu ngadhep ngarsaku, Salindri. Nuwun pendhawuh Gusti Pate. Murugi saiki prasaja. Wigatine apa dene kowe nyandhet marang lakune Gusti Mupati Kencaka Rupa ing ngendheng ambujung marang peburonku. Den gadah niat menapa-menapa estunipun enggen kula namung badhe nyabrang margi. Ing pangajab kula menika badhe tumbas ganten dipun utus dening Gusti Ayu Dewi Utari. Nanging dumugi wonten tengahing margi kagiyat sotaning manah dene wonten tindakipun Gusti Pati Kencaka Rupa tumunten mboten kasengaja. Suku kula ndrodhok krana ajrih tumunten nglumpruk wonten satengahing marga menika Gusti Pati. Mila kula nyuwun pangapunten. Nun krilanana kula nyuwun pamit dinten sakmangke. Sampun ngantos kula nampi pituna saking paduka Gusti Pati kinilana kula wangsul wonten ing kaputren ngaturaken ganten dhateng Gusti Utari. Gusik, Gusik. Aja kesusu. Bareng wis ngaturake apa to kang dadi sediamu sarta apa karepmu dening kowe nyandhet marang tindake Gusti Pati Kencaka Rupa. Lah kok jebul kowe arep tumuli lunga saka ngarepaning Gusti Pati. Mongko aku durung ngeparengake kowe lunga saka papan kene. Salindri, kula wonten paring dawuh. Bareng aku sumurup marang pasuryanmu kaya sing tak aturake ngarep. Pengendika aku cetha mbok tampa kumrangsang panas
jroning penggaling kencoko rupa nalika aku weruh marang sedaning adiku Rajamala lan aku tumeli ngoyak marang beburunku ing nggawe jalaran pati ni adiku si Rajamala. Nanging bareng meruh kowe eneng dalan. Lah kok dene kadi kaya dene wong kang weruh marang kahanan ketiga ngerak agak-agak tumuli tanpa kasengaja ana tetes sing udan. Akarya tentrem, akarya adem jroning atiku. Iki saka dayane apa? Lho piyambak mboten mangertos. Mbok menawi namung pangraos paduka kemawon Gusti Pati. Gusti. Dudu pangrasaku tok. Yen ta mung pangrasaku mestine ora bakal kawowo gawe tentrem atiku. Ning kanan kaya mengene iki mergo nggonku kepranan kalawan kahanan ingkang dak weruhi. Nuhun sewu kepranan kados pundi. Kula dereng saged ndungkap dhateng kepareng paduka. Salindri, kula wonten dawuh. Jejering wong urip ana ing alam padhangku sing digoleki ming mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendho. Wong urip ana ing alam padhangku sing diupaya mung piye carane iso mukti ora kekurangan sewiji-wiji. Monggo dak sawang prasaja wae ora bakal tak tutup-tutupi. Sak suwene aku dadi patih ana ing negara Wirata. Aku weruh wong wadon ayu ki ya ming lagi kowe kuwi. Aku weruh wong wadon ayu ki ya ming lagi kowe kuwi. Upama dibandingke sarta ditandingke karo si Utari, nadyan kuwi ratu gustimu, nanging Utari kalah yen ditanding karo Pasuryane Salindri. Mula saiki kuwi tak takoni. Inggih badhe dangu menapa? Upama lho. Inggih. Ming upama. Upama rasa sing tak rasake iki jebul. Gustimu Pati Kencoko rupa kuwi kepranan karo kowe piye? Tobat kula menika namung ngabdi lho Gusti Pati. Gusti. Sing jeneng wong kapanduk marang katresnan mono ora gagas marang derajat lan pangkat. Katresnan kuwi ruping jiwa ingkang suci. Katresnan kuwi paringane sing gawe jagat. Mula katresnan kuwi tiba saenggon-enggon wis mesti kaya sing tak lakoni iki. Lagi urus pisan marang sira Salindri, lha kok tinemune pangrasaku aku mau lunga saka papan kene upama dikeparengake sak pejagong telung taun suwene eneng kene mestine wae aku betah. Nuwun sewu. Pangandika paduka menika kadhitetes sing ngembun ning wancinjeng akarya asrep manah kula. Piye? Akarya asrep manah kula Gusti Pati. Tegese kowe uga ngrasakake kaya sing tak rasake. Mestine pun ngaten sinten ingkang boten purun menawi winengku dening kakung mongko derajatipun Pati. Tentu kemawon gesang kula boten kados mekaten menika Gusti Pati. Aladalah. Tegese ngene iki ana tembungan tumbuh entuk tutup. Tegese ngene iki tak upamake wong keplok ora ming tangan siji nanging wis tangan loro. Tegese wis gambuh, tegese wis nyawiji, tegese wis matuk. Mung kari ngenteni besok kapan kowe gelem tak boyong marang kepatihan lan tempuking gawe daup asta lumiat kelawan Gusti Mupatik Kencoko rupa. Nanging nuwun sewu jebul wonten petangan ingkang tinemu ganjil. Lho, petungan sing tinemu ganjil piye? Gusti panjenengan paring dawuh mekaten kok mboten rumiyin-rumiyin nalika kula tasih piyambak. Lho Gusti, Gusti. Kok nalika aku isih dhewe karepmu piye? Kula menika nuwun sewu remen nampi ngendikanipun Gusti Pati. Nenging kula jebul welas dhateng awak kula piyambak. Kula nutup dhateng awak kula piyambak sebab krono kula menika sampun winengku ing kakung. Gusik. Tegese kowe iki sedhi bojone opo? Sampun Gusti Pati. Kuwi tenan opo piye?
Inggih saestu. Mengko mergo perkara kowe ngemoi karo aku, terus kowe nganggo pawaden duwe bojo. Boten Gusti Pati. Mongko tak sawang kowe iki kaya isih perawan. Kaya isih ijen. Jebule di bojo to. Sampun. Anakmu dereng gadah. Durung duwe. Dereng. Durung duwe anak. Dereng Gusti Pati. Yen pancen durung duwe anak, saiki ngene. Tresno kuwi abot. Ana wong nyebutake wong tresno kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Mula akeh wong sing kepedhotan katresnan tumuli ngenthengake karo patine. Mongko nadyan mung sedhelongone iki sak pejagong karo salindri, tresnaku wis kandhas tekaning batin. Wis jero nggonku ngrasake rasa tresno karo kowe. Mula saiki tekat-tekatan. Ayo kowe tak kanthi ning omahmu. Bojomu tak tembunge. Kowe arep tak pek mengko bojomu njaluk ijolopo tak ijolane. Yen perlu njaluk negara tak yasake, tak bedahke negara. Waton bojomu ngiklasake kowe dadi bojoku. Nuwun sewu. Menika ugi mboten saged kelampah. Sebabe bojo kula menika sanes tiyang. Lho. Bojomu dudu wong. Sanes. Lah apa? Apa kewan? Mergo aku tahu tate krungu. Aku tahu tate mireng. Bukal gawene wong manca negara ingkang ilang tata kramane ilang tata susilane ilang unggah-ungguhe wekasan padha saresmi karo wujude kewan. Apa kuwi karemamu ya? Mboten. Lah terus ana wong nambus lan ning akrama kok bojone udu wong kuwi kowe iki? Kowe sehat to? Inggih. Kula menika ugi petanganipun waras. Lah kok bojomu dudu wong? Bojo kula menika wujuding gandarwa. Gandarwa? Inggih. Utawi wantah sinebut gendruwo. Lho. Bojomu ki lelembut napa piye? Kasinggihan mekaten. Semah kula menika ingkang tansah jagi wonten ing pojok beteng kidul wetan negari ing Wirata. Mongko bojo kula menika menawi ngetingalaken dirinipun awakipun piyambak menika wancinipun pendhak anggara kasih tuwin sukra kasih. Selasa kliwon karo Jemah kliwon. Inggih. Tertentu lelenggan wonten ing beteng bisik kidul wetan negari ing Wirata. Mila menawi paduka wantun nembung dhateng semah kula, kula atur ngentos sewanci sukra kasih utawi anggara kasih. Mangke kula atur rawuh wonten ing pojok beteng panjenengan Gusti Pati badhe pinanggih kaliyan semah kula Gusti Pati. Jagat pasane kubotoro wayatur jagat. Ila dalan. Lah kok dadi kaya ngene kahanan wong sing kapanduk marang rasa tresna. Abote jebul kaya sing tak rasake ya. Salindri, wonten dawuh. Kowe bali kondo karo bojomu. Sesuk wanci Selasa kliwon Jemah kliwon. Tak enteni nang pojok beteng kidul wetan negara Wirata. Wancine sasampunipun mati ora tri utawi tengah dalu. Mangke semah kula badhe ketingal. Sawise madyarati tengah wengi aku prapta nang pojok beteng. Bojomu ora katon kowe tak gelandang ana ing kepatihan tak dadekke garwaning patih Kencaka Rupa. Nyuwun pamit Gusti Patih. Thank you.
Salindri Mbak Yuku. Balowo, aku sing teko yayi. Ya gini, eneng apa kowe ngaku? Balowo, aku tulung ana ya cah bagus. Yen ora mbok tulungi bakar getawake Mbak Yumu. Mergo aku bakal dipoto-poto sarta diruda peksa dening patih. Wirata ya kowe patih Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka. Ana apa patih Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka? Nalika semana nyegat Mbak Yumu aku nyegat marang playune patih Kencaka Rupa nggone mbujung kalawan sira Yayi Balowo. Nanging ora kanyono-nyono jebul malah Kencaka Rupa gandrung karo aku Balowo. Gandrung piye? Gandrung seneng karo aku arep dipek. Wah, gelemo. Ngopo aku tok kon gelem bangane kowe entutke bareng kakangku sia-sia uripmu ketulo-tulo. Turut ngalas dadi wong buangan. Saiki sesinglon sak setahun neng Wirata. Wah, kena ngopo isih mbok gundeli katresnane, isih mbok boti. Tinimbangane neng kene kowe melu kesia-sia karo uripe Pandhawa, kowe dadi bojone Kencaka Rupa, Rupa Kencaka malah tentrem uripmu. Saiki aku tak takon terus ngendi dununging kawanitanku. Aku tak takon ngendi dununging tembung garwa. Balowo, nadyan kahanane kakangmu ingkang kaya ngene, kahanane nanging aku ora bakal ilang prasetyaku. Ora bakal suda kasetyanku marang sinuwun Prabu Puntadewa. Yen kowe matur karo aku kaya mengkono tegese nggonmu nglakoni sesingidan iki ora lair batin. Semono uga nggonmu nglakoni dadi wong buangan 12 taun ana ing alas Kamya Kodhok nalika semono ya kebak ing panggersa kebak ing panggersula. Kanthi kaya mengkono yen kabeh paukuman iki mbok lakoni kanthi ati sing abot. Tegese kowe nggone nglakoni paukuman iki ora ikhlas. Iso uga durung nganti lang sarta durung nganti rampung paukuman iki kowe karo kadang-kadang wis kadenangan dening Kurawa. Mergo nggonmu ora duwe rasa ikhlas mestine bakal nglakoni paukuman 12 taun lan setahun umpetan. Balowo, Balowo ora ngira babar pisan. Jebul ingkang sekawit aku tansah ngalembono marang jero lan jabaning atimu. Nanging tinemune dina iki ketok banget legetaning atimu. Ketok banget gonmu ora seneng lakoni aukuman iki. Ketok banget gonmu ora trimo nglakoni buangan sarta umpetan iki. Balowo, ora usah ngewangi karo aku. Kencaka Rupa-rupa Kencaka tak adepane tinimbang aku njaluk tulung karo wong sing ora tulus lahir batine Balowo. Aku njaluk ngapura. Ingkang sekawit ora duwe niat. Aku nganggo tembung sing lahir batin kaya sing tak kandhakake. Rupati Mbak Yuku. Kabeh mau omong minangka tembung sing ku abang-abang lambe. Suwe ora ketemu niatku mung ngatur gojek karo Mbak Yuku tinemune tok tampa kanthi lahir batin. Ikhlas lahir batin kon ku nglakoni paukuman. Ikhlas lahir batin kon ku dadi wong buangan. Aja mbok undha mono. Wah. Mongko tengah wengi Kencaka Rupa, Rupa Kencaka kon tekan pojok betek. Ora-orane patih loro mau wani nyenggol kawanitane Mbak Yuku, mregeti kasutapane Mbak Yuku. Ya aja kuwatir aku sing bakal nguntapke nyawane Kencaka Rupa lan Rupa Kencaka. Thank you.
lah dalan. Tuan jine wis mati ratri, aku budal soko kepatian. Iki mongko dinane anggoro kasih. Tabuh tetepake Madyurati tekan kene mesti wis kliwat saka Madyurati. Lah kok isih sepi banget. Ora ana wong kemliwer. Monggo pendak-pendak beteng tak pandeng. Durung ana glibete wong sing mapan nang sak dhuwuring beteng. Apa ya ngapusi Salindri karo aku? Ning ora. Ora. Salindri pasuryane wujuding putri ora gelem atur duruh lawan aku. Yo tantenane. Mbok menawa rasane meneh. Lakon penjangkaku ketemu karo bojone Salindri kang wujud gandarwa. Kanthi cara mengkono aku bakal nembung kanthi apik-apik lawan bojone. Nah yen ora diwenehake kabutan rasa tresna rawi-rawi rantas malam-malam bakal tak putung. Ate kencokor kulan rupa kenco datang saged ngrawat awit gembong pegali Sang Balawa mila wuwu kekuatane dadi kaya dirodo ing medhat saking wandilan den kumbo mestakane mate kekalih pecah wandilan batine. Si Para Bisma Bawadurna Kakang Prabu Karna ing Awangga ing wonten timbalan ing ngadhawu nggil iya putu eneng apa ngados boten imut bilih ditekel kan sak mangke dinten pasiwakan madari negari Ngastina krana bombong raos ing manah kula suka marawata suta ingkang kula raosaken bebasan kati dini kejukurkan mukir sari kalau paning samudra madu sasambunipun kula midhangen Pak Warto ingkang saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina Kanjeng Eyang Gusik kabar apa putu? Lha kok tadi kabar mau kawowo ngrabosa malang penggaling putu Prabu Ngastina pekasan putu Prabu nganti supe yen tono jeng lenggah siniwapa nggih kabar pawarto menika kula wawan dadosaken jejeng tuwin marep tentrem anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina jaran pawarto ingkang sampun kula tampi Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana kamyaka Pandhawa sampun pejah Pandhawa boten dados klilipipun ingkang wayah pun Duryudana menika ingkang kula Jaka rinten panteraning dalu boten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dewa sampun ngantos pinardawa gesangipun para Pandhawa cinupetna madaning wana kamyaka jebul boten kanyana-nyana dunganipun Duryudana dipun tampi dening panguwasaning para dewa ketitik dinten samangke sampun wonten kabar pawarto bilih para Pandhawa samusa menika kala wau cacahipun 6 cetha menika orangkanipun para Pandhawa rongkonganipun Pandhawa ingkang sami pejah wonten tepining Tlaga Dewita Kanjeng Eyang dadi kanthi dasar sira Putu Prabu nemokake rongkongan menungsa cacah 6 mau mbok tetepake yen to Pandhawa tekaning pati kasinggihan mekaten
sadurunge Putu Prabu entuk pawarta yen to Pandhawa tekaning pati ing maturana negara Ngastina langing sepisanan nemokake rongkongan menungso mau sapa? Sapa Putu Prabu para kaki prasaja? Ingkang manggihaken inggih menika paman Harya Sengkuni, Patih Sengkuni kasinggan mekaten ingkang nemokake rongkongan menungso ana ing tepining Tlaga Dwita ana ing wana Kamyaka mau kasinggan mekaten. Apa dhewe parang aku tak sambung rembug karo Sengkuni. Kula semanggaken Kanjeng Eyang Suman Ati Sengkuni. Kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata? Ngendikaning Putu Prabu Ngastina kowe ingkang nemokake rongkongan menungso ingkang tinumpuk ora kinata ning tepining Tlaga Dwita ana ing tengahing wana Kamyaka. Kasinggihan mekaten. Tumuli rongkongan menisa menika kula klembakaken gunggungipun wonten cacah 6. Lajeng tumunten menika kula anggap yen to menika rongkonganipun Pandhawa ingkang sampun pejah wonten telenging wana Kamyaka tumuli kula aturaken dening anak Prabu Ngastina. Dasarmu apa kowe kok ngakokake yen to rongkongan menungsa mau rongkonganing para Pandhawa? Mergi cacahipun wonten 6. Kok ana 6 dasarmu piye? Gangsal Pandhawa setunggal Dewi Wara Drupadi duk nalika kawon sesukan dadu nderek kabucal wonten telenging wana Kamyaka. Dadi kanthi pawadan yen to Pandhawa 5 tekaning pati lan Wara Drupadi tekaning pati mbok temokake rongkongan menungsa cacah 6 terus tok akokake yen to rongkongan Pandhawa. Tok anggep yen to Pandhawa lan Drupadi tekaning pati ngono. Inggih. Kasinggihan mekaten penemban usih to. Lah kok gampang timen nggonmu ngaturake rongkongan menungsa tok akokake marang anak Prabu utawa Putu Prabu Duryudana yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa. Suman, saiki aku tak takon. Yen rumahe rongkongan menungso kuwi mung kari balung, inggih. Lah saiki aku yen to kowe bisa ngerteni kok kuwi rongkongan Pandhawa kuwi dasarmu apa? Inggih. Karena menika rongkongan. Lah iya. Rongkongan menungso ingkang wujud balung mau kok iso mbok titik yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa mau dasarmu apa? Mergi cacahipun 6. Kok 6? Mergi gangsal Wara anu Pandhawa setunggal Wara Drupadi menika dasar kula. Turta nuwun sewu penemban. Nalika dalu kula menika nginceng utawi kula menika lampah dedemitan niti priksa dhateng para Pandhawa sami mesanggrah wonten tepining Tlaga Dwita. Tumunten nalika para enjang kula tuweni namung wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tirumpuk mboten dinata wonten telenging Tlaga Dwita. Menika mertandhaaken bilih menika Pandhawa ingkang sedalu mampapan wonten tepining Tlaga Dwita lan sampun dados rongkongan cacah 6 klebet pun Dewi Wara Drupadi. Kuse aku saiki tak takon karo kowe kok mung sewengi ing ngatasé Pandhawa tekaning pati suwene mung sewengi kok iso wujud rongkongan. Terus saiki aku tak takon karo kowe sing mangan daginge Pandhawa mau sapa? Inggih. Sing mangan daginge Pandhawa lan Wara Drupadi nganti gusis nganti wujud rongkongan menungso mau sapa? Lan mestine yen to kuwi dipangan para dubriksa, para yaksa, mestine isih ana klepretaning getih ing mapan ana ing kono. Putu Prabu, wonten dawuh. Rongkongan ingkang diaturake Patih Suman mau apa isih ana klepretan wujud getih ingkang tumemplek ana ing balung? Sampun sami mboten tinata, tegesipun ketinggal balung menika kala wau sampun dangu mapan wonten ing telenging Tlaga Dwita. Lah saiki cocokno. Suman ngandhakake yen to sewengi niti priksa marang para Pandhawa nggone padha sare nang tepining Tlaga Dwita, tumuli esuk wis nemokake rongkongan cacah 6 yen lumrah kamanungsan wae. Balung-balung mau mesti ana getihe. Mergo lagi umur sewengi. Ning yen nganti balung-balung sing diaturake mau wis umur suwe terus suman trita yen to patine Pandhawa lagi umur sewengi kuwi tegese patihmu kuwi goroh. Inggih. Patihmu kuwi ngapusi. Mung mergo kepengin ketok mula dheweke tumuli golek penduk ingkang wigati entuk pengalembono saka Putu Prabu Ngastina. Sepisan angka loro aku tak matur marang Putu Prabu Suman kula wonten dawuh rungokno. Inggih. Yen kowe nemokake walu langing para Pandhawa utawa rongkonganing para Pandhawa kuwi janjane upama mati tenan cacahe ora mung 6. Lho, nuwun sewu.
Pandhawa gangsal tambah setunggal menika ta gunggunipun 6 mboten kok sedasa 10 kuwi mergo hitunganku beda karo kowe kok benten ana ing swasana apa wae ana ing kahanan apa wae Pandhawa ku ora nate pisah karo para panakawan monggo Pandhawa ditutke Wara Drupadi cacahe ana 6 ditambah panakawan 4 ya kuwi Semar Garing Petruk Bagong upama tekaning pati rongkongan menungso mau cacahe ana 10 ora kok 6 inggih ora inggih iki rungokno inggih ngestakaken jawab penembang dadi apa to sababe aku tansah mancahi rembugmu sembune mergo wit biyen tekan saiki kowe iki mesti atur goroh karo putuku Duryudana pamrihmu apa supaya kowe entuk pangalembana supaya kowe entuk pangalembana saka putu Prabu Ngastina barang sing ora nyata mbok kandhake nyata barang sing sak nyatane nyata nanging mbok kandhake ora nyata dandang mbok kandhake kuntul kuntul mbok kandhake dandang mergane apa mergane mung kowe kepengin aja nganti kamukten negara Ngastina kuwi keliya apa lorekmu gedhoamu ingkang kaya mengkono mau ora tak ngerteni pati sengkune aku wis ngerti aku wis rumangsa kowe mekonah karo wong kono karo wong kene mbok rewangi kowe adu kono adu kene mung kepengin pangkat kelungguhan patih yen wis legdang slegrengen nyam kamukten dadi patih kowe iso nginger keprintahan negara Ngastina Duryudana sing lungguh dampar ning sing nginger keprintahan kowe rak ngono to nggih piye nggih mbok menawi leres kados ngendikanipun Sang Mahatma Resi Wara Bisma menika mboten cocok nyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika kula nuwun sewu namung supados anak Prabu Ngastina menika tetep dados nalindra ingkang ngajayeng bawana ning carane aja ngono carane aja ngono sengkuni aja ngesuk-suk marang sanak kadange ngesuk-suk karo sedulure apa mbok anggap sesukan dadu sing mapan ana negara Ngastina mau ora saka pokal gawemu yen sing ngobyok dadu Duryudana ora bakal menang karo Puntadewa wis to ora menang ora bakal menang najan Puntadewa kae ratu ingkang nganti ditengeri getih putih dening para brahmana nanging Puntadewa kuwi olah nggone sesukan dadu pinter pinter ngukuli sapa wae ya mergo saka julikmu ya mergo saka kelakuanmu nganti Ngendro Prasto sak jajane entek nganti Drupadi dirang-irang dening Kurawa iki mergo saka lambemu kuwi mergo saka gedhoamu sengkune apa kowe ora wedi karo pasiksan sing ngenteni kowe ana ing alam baka kana sengkune menika rak namung cerita perkara kasunyatan lan botenipun lah kula dereng ngertos pasiksanipun kados menapa menika kula dereng ngertos. Mila bab menika tinggalipun menggali menika lumiyen-lumiyen kemawon. Nganti Pandhawa ndok buang ning wana Kamyaka setahun umpetan. Kuwi mergo saka nggonmu melik marang negara Kendra Prastha. Kok isih kurang nggonmu ngesuk-suk marang katentremaning Pandhawa. Purwati wonten dawuh. Kabar sing tatapa yen to Pandhawa tekaning pati kuwi ora bener. Ini mergo saka gaweane pati sengkune nuwun sewu kula gadah seksi penemban lho seksimu sapa kula gadah seksi menawi Pandhawa sampun pejah lan rongkonganipun kula panggihaken wonten telenging wana Kamyaka mapan wonten tepining tlaga Dewita menika kula ngagem seksi supados sak mangke atur kula menika pinitados dening anak Prabu Ngastina seksimu sapa aku tak weruh seksimu sapa Kakang Duna pripun dewane sampeyan seksine nggih Kakang sampeyan weruh dhewe yen to kula nemok rongkongan menungso rongkongane Pandhawa wonten tepining tlaga Dewita dek kapan Kakang Durna pripun sampeyan dadi seksi kula to nggih seksi bab napa patine Pandhawa teng tepining wana tlaga Dewita wana Kamyaka sampeyan priksa oh nuwun sewu dek patih menawi dipun dawuh dados seksi kula mboten mawon lho kok mboten mawon. Mergi nalika semanten panjenengan namung nuduhi wujuding rongkongan menungsa. Nanging dereng kantenan menika para Pandhawa menapa sanes? Menawi kantos menika kala wau sisip dudu para Pandhawa, ateges kula menika nderek dosanipun. Kula menika nanggung dhateng klebetanipun Adipati Harya Sengkuni. Eh mengaten wonten tembungan ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Menika kula ajre lho, Di.
kula wedi, Dik. Mila nuwun sewu menawi perkawis patine para Pandhawa menika panjenengan nak yenaken menawi menika pejah inggih kula semanggaken. Ning tumrap kula kula nek dadi seksi kula mboten purun. Nuwun sewu. Sampeyan wae ora pun nampa amplop. Amplop napa? Amplop sing rada kandel nalika sampeyan kula tanting dadi seksi sampeyan wis nampani amplop. Amplop niku nuwun sewu lho Kakang Durna. Niku dienggo biaya minangka seksi. Lho. Dados menika ngono mau dipun sogak ta kula? Ketoke nek panjenengan gelem nampa nggih ngonten niku. Oh, Dik Mati nika teng dhuwur lemari amplope. Nek sampeyan ajeng jupuk mlah jupuk mleh. Anggwe Durna iki mata dhuwiten. Anggwe Durna iki pendhita iso disogok. Oh, mboten Dik Mati. Menawi kudu nganggo dhuwit kula kon ngakoni pendhawa tekaning pati, kula wedi menawi kula nampa. Dosane sing gawe jagat. Kula kula nuwun sewu. Nek ajeng mang jupuk bali teng dhuwur lemari, mengkelo nggo tuku rokok. Nun, mengkelo nggo tuku rokok. Sampeyan dhewe, sak rombongan. Ateneh akeh. Maju kok kula mboten ajeng gelem ngakoni. Lho, Durna kuwi kandha ya Pandhawa durung tekaning pati lan ora gelem dadi seksi. Lah kok kowe adreng, kowe ngeyel yen Pandhawa tekaning pati. Sampun, sakmenika ngaten iki mawon. Dipun rembako sedalu muput menika mangke mboten wonten kerampunganipun ingkang baku. Kula saged netepaken yen Pandhawa sampun pejah. Sak mangke Ngastina mboten wonten ingkang wonten ngucik keprabunipun anak Prabu Ngastina. Yo, sak karepmu ning titen-titenan. Aku netepake yen Pandhawa isih urip, monggo anggenipun badhe mestani. Wonten pirembagan menika bedaning pepanggih menika wujudaken satu gilih kaendahan. Mila panjenengan dakwa ya Pandhawa tasih gesang nggih monggo ning kula netepake nek Pandhawa sampun duwe pejah penembahan. Sidhemadaning Pasewakan Agung. Nalika semanten kadhang enggaling wonten Ngastina Prabu Duryudana. Dadah sangoling mangke gedhering Jawi. Apa to kang dadi darurane? Orang nomancan orang ke gajah medo cukup pantilan kejawi nama wonten satu giling kalindro ingin saking terata sabrang ingin mantun miak sanggiri ingin sambian gantung sibuk minggah madani datu loyo nyerpepek nyerpepek pindo soto matarangan Mama Nario wonten jamu wonten satu giling kalindro yang minggah madani datu loyo negari Ngastina menurut menikosin mitrani pun paman sengguni. Nantian ingin ngabdi nembe sepisan menika ngawuni ngani mugi keparengani mbali menopo wigato sipun dini sewan ngabian telo anak Prabu Ngastina Baban Lengkap Rayogi kula nuk nunggir kisana ojo kira ingsun tumampu yakti lagi sepisan iki ingsun wanuh kisana nalindro soko mendilan sopo jejuluke dunun sewu dunamit pasang Kalimantabit nebina ingin lodoni dimawain tawang tua siluun menapa paduka pangling kalian kula. Menawi paduka pangling kalian jasa kula kula menika wingking saking Garing Trigarta ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarmo. Prabu Susarman. Ya Prabu Susarmo kasinggihan mengaten. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa ora liwat pangestu tampanono. Kula pundi kanggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mika dini opo, dini sirosuan monggo tanpa tinimbalan. Iya, wale-wale menopo. Estoni pun suan kula menika namung mbuktekaken dateng pawarto ingkang sampun semebar waroto saindenging jagat. Bilih negari ingkang wiyar piyambak, negari ingkang ageng tur inggih agung. Menika mboten saestu namung kejawi negari Ngastina. Tumunten kadarang-darang saking negari Trigarta kula menika nanjaken. Sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul pinanggipun leres negari ingkang ageng tur inggih agung menika mboten wonten sanes kejawi namung negari Ngastina nyatanipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina kula nyawang praja Ngastina menika sajeg jumlek selanipun gesang kula menika dereng nate pinanggih kaliyan negari ingkang asri lan endahipun kados mekaten kejawi namung negari Ngastina matur nuwun ingkang tanpa pepindhan di sinuwun. Ingin kula aturaken menika mboten ateges kula menika kepengin menapa-menapa nanging menika nyatanipun kados mekaten ingkang kula semerapi. Langkung-langkung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngastina sinumerawi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun biyo-biyo. Ngastina menika sampun mboten kekirangan menapa kemawon.
negarane jembar sing dadi ratu dasari Nalindro gagah pidekso godhek wok simbar jojo pantes lamun panjenengan menika minangka dados pengayomanipun para kawula sak projeng Ngastina. Yo. Tumunten samangke wonten petangan-petangan nalika semanten kula menika mireng ujaripun para kawula. Wonten ingkang sami ngraosi Ngastina menika kalah yang ditanding kalian Wirata. Semanten ugi wonten pirangan kawula ingkang sami nyebat yen Wirata kuwi kalah yang ditanding karo negara Ngastina. Mula kana ingkang sami nyebat yen tong Ngastina lan Wirata menika irip-irip bandinga pilio ing samukawis berkawis ya agung ya ageng negarane. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina jebul pinanggipun Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Nuwun sewu. Kula matur mekaten yen ditraju babakan jembar kula pitados sami-sami jembaripun. Yen ditraju babakan kesugihan mbok menawi Ngastina ugi mboten kawon kaliyan negari Wirata. Semanten ugi Wirata mboten kawon kaliyan negari Ngastina. Nanging nuwun sewu. Menawi ditraju babakan nalindranipun menika paribasanipun bumi kaliyan langit. Paduka Nalindra muda dasari gagah pidekso Wirata menika nalindranipun sampun laduk yuswa. Tur ngibaratipun garwa Wirata menika upaminipun singa menika sampun boten gadhahi siung. Sampun boten gadhahi kegiatan amargi setanipun mati kencana rupa lan rupa kencana lan raja mala ing menika dados cagak tuwaing Nalindra Wirata sakmangke sampun pejah. Sakmangke sampun boten wonten. Ateges Wirata menika paribasanipun upaminipun wujud wujud reca menika sirahipun saking emas, awakipun saking tembaga, nanging sukunipun saking lempung. Menawi rubuh sak wanci-wanci mboten badhe kangelan. Yo. Menawi kula dados Nalindra Ngastina, nuwun sewu lho sinuwun. Menawi kula menika dados Nalindra Ngastina, aja nganti kawibawan kuncaning asma Nalindra Ngastina dipun sameni utawi dipun padani dhateng Nalindra liyan praja. Kados ingkang dados raosanipun para kawula ingkang kula aturaken. Menawi kula dadi cara Nalindra Ngastina upami kula menika dadi Ratu Ngastina, Wirata sampun kula blengket. Wirata sampun kula bedah. Ngastina lan Wirata dados tunggal, menawi dados tunggal, jagat menika mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina. Jagat menika sampun mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina kejawi namung kayangan. Kejawi namung kayangan. Menapa mboten moncer? Panjenengan ratu muda saged amblengket bedah negari Wirata, ratu ingkang sampun laduk yuswa. Nuwun sewu. Menawi paduka ndadahi kreket karket ngados mekaten, kula menika mboten namung udu dhateng atur kula, nanging kula ugi udu dhateng para prajurit. Paduka kula aturi anggebak negari Wirata saking wiking, kula badhe anggebak negari Wirata saking ajeng. Sinuwun. Menawi ngajeng lan wingking dipun gepuk Wirata menika mboten ngantos sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wirata tentu dados kukupanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ya jagat pangestu ngoro awan wonten jawuh sare kula petang-petang jebul resna basa diaturke Prabu Susarman. Kula piyambak ugi matuk, kula piyambak ugi katuk Prabu Susarman wonten dawuh sinuhun. Kowe ingkang dadi iga pertikelmu panjenengan ingsun nayogyani estu sinuhun. Yo tenan dalah. Menawi ngaten ateges sak mangke kula badhe nuwun menawi sampun kula aturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula mboten namung udu swara, nanging kula ugi badhe udu tenaga. Prajurit Trikarta badhe kula kepiyaken. Mangke menawi kula sampun majeng anggepuk perang negari Wirata. Paduka kula aturi ngepiyaken para wadya bolong gepuk perang negari Wirata saking wingking ngarep mburi diterjang. Kula kinten Ratu Wirata mboten badhe saged swara tartemtu Wirata badhe wedah. Matsopati badhe wonten kukupanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun.
Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti nyun pamit. Madal pasrah ngetapaken para wadya para diwaji sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman. Moto sira kula butuh prabu kuwi bakal ngelar jajan. Mesthine kuwi dadi kewajibaning Nalindra bedah negara mboyong putri bondo ratu. Saben Nalindra diwenangake bedah marang negara liyan supaya iso ngelar jajan kuwi wajibing Nalindra. Nanging ana pernatan kudu nganggo layang penantang. Aja nganti tumindake ning ora sak mesthine. Wirata kok bedah kuwi kekarepaning Putu Prabu sumangga ning ngaturna layang penantang marang Ratu Wirata Prabu Matsopati. Aja diarani wong Astina kuwi jireh getih wedi mati ngatasing gepak perang negara ing Wirata tanpa nganggo layang penantang. Pamanaryo kados pundi? Menapa kedah ginakaken layang penantang? Nuwun sewu, kula pikir-pikir kok kaya nganti sobat ambiar. Dadak nganggo layang pelayangan barang. Ingin layang-layangan itu kajengipun Didi Kempot. Dik Pate, omongan sing apik. Oh, Pate kok omongan itu cerbung sampai naik dewe. Sampian nganggu sandangan yora Pate, apik ngonten kok. Sandangannya Begawan Durna kok kaya pelangi. Ya men, niki karang yo kaya ngene kok malah mati ngisar pe dewe. Nggih, Kakang Durna menawi cara kula mboten sah nganggo layang penantang. Gunane apa nggunakake layang penantang nek kono wis tata-tata mangke menawi malah kula lan panjenengan kawon mangke rak malah mirang-mirangaken. Nggih, Kanjeng Hyang. Kula mboten ginakaken layang penantang. Yen ngono disengguh Ratu Ngastina kuwi jireh getih wedi mati. Kanjengipun. Mboten dados menapa. Samriko kantun paduka Kanjeng Hyang. Kula badhe nyuwun mriksa. Kowe arep njaluk utawa nyuwun pirsa apa Kanjeng Hyang menika merangkul negari Gestra kados menapa? Lho, iki bumi putah getihku Kurupati. Iki bumi kelahiranku. Mestine wae aku bakal mbelani negara Ngastina, menawi paduka badhe mbelani negari Ngastina kedahipun sak mangke kersa nderek utawi ngrawuhi madaning peperangan negari Wirata anggenipun badhe kula bedhah. Yen perkara aku melu perang kuwi kosek, mergo kowe ora gelem gunakake layang penantang. Yen to aku melu perang dikira aku nggo wong tuwa ing ora kandhan-kandhan marang Putu Prabu. Nek boten sampeyan ning ngandhake tresna karo Ngastina, kabeh mau wong kandhang ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Hyang Bisma mendak-mendak rawuh wonten negari Ngastina, ngendikake Kurupati, Ngastina iki bumi kelahiranku. Kurupati, Ngastina iki bumi wutah gedhiku. Aku tresna karo Ngastina. Aku kuwi tresna karo bumi kelahiranku. Sopo sing arep ngidak-idak bumi kelahiranku ajange ning dadane Begawan Bisma sampeyan kula tanjihaken. Sing ngendika kaya ngoten wau sinten? Sing pendak-pendak ngendika kaya ngoten niku sinten? Jebul kabeh mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula anggap yen to pendhita-pendhita sing ngegungake kautaman junjung marang kejujuran kabeh mau mung lamis cetha bosok atine. Jagat diobatur ya jagat mangistunggal. Wih lah dalah Kurupati, Kurupati. Lah kok landhep suaramu nganti natoni marang ati ning Begawan Bisma ya. Ning aku jejering wong tuwa aja nganti aku nuruti marang bramanti aku. Wekasan ndak ora prayoga. Tak tutke nggono maju perang ana ing pabaratan. Ning aku janji, aku melu ana ing negara Wirata, ning aku ora bakal nggunakake gendhewaku, ora bakal nggunakake jemparingku. Aku mengkepingin nonton kaya ngopo kekuatane putu-putuku Kurawa nggone bakal bedah negara Wirata. Lho semanggaken. Putuna, wonten dawuh, Ken. Kula trisagah majeng peperangan wonten ing negari Wirata. Oh,
ngestaken dawuh. Mboten badhe serak nggih kula badhe mastuti dawuh Sabda Tama Paduka anak Prabu Ngestina. Kakang Prabu Karna, kula ingkang badhe menengko dados senopati ngrabasa tiyang-tiyang wirata. Matur sembah wonten pamindhan Paman Arya wonten dawuh. Budhal kang padha sibuk jeneng ingsun kundur kedhaton. Cawisna titiyaning ingsun Yai Pamuk lan godha kula. Kula ugi badhe tedhak wonten ing peperangan negari Wirata. Inggih, ngestaken dawuh Paduka anak Prabu Ngestina. Kalana kula madal pasilan Kartomarmo wonten timbalan. Budhal kang padha sibuk ingsun kundur kedhaton. Kula nuwun para madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatine pananggilan. Salsas kudu kedaton jelok saking dampar kedaton kampit gambaran gading kadiraken sangganing polomban cedi manggung tanggung Joko Paloro ingin sami ngampil pacaran ing prabun kawis dengan saking mandro tindak nyosri nononoto namun katinon saking mandro kaya tansah sesanti kamulyane. Oh hihi ladal ya jagat maestu ngoro wayang turun jagat tanggo lonten timbalan ing adawu Paduka Gusti kula ingkang isin woning Wirata. Ujare ngake kang padha nyebutake ingkang dadi jalaran patine adiku sak loron ya kuwi Kencakarupa lan Reka Penca. Apa dene Raja Mala apa pancen kepara nyata ingkang gawe pepati mau tanah liya kejo bamung bojone Abdiningsih Utari kang wujud gandarwa. Ya kuwi Abdiningsih Utari ingkang aran Salindri. Kasinggihan pekaten sinuwun malah sak mangke pun Salindri. Menika ingkang sampun kula harapaken ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Wirata. Iki ingkang aran Salindri. Inggih kasinggihan mekaten. Salindri. Wonten paring dawuh sinuwun. Keluputan ingkang mbok lakoni ning praja ing Wirata ingkang satemene dilakoni dening bojomu ingkang asipat gandarwa. Monggo ora jamak lumrah ing ngatasi panjenengan ingsun kuwi titahing Ubathara ingkang wujud manungsa. Lan Wirata kene duwe pernatan hukum. Sapa wae ingkang keluputan tumrap negara kudu pinatrapan denda ingkang sabobot lawan keluputane. Gandheng ingkang luput mau bojomu kang asipat gandarwa, mula ora aneh yen to tumibaning paukuman tanur liya kejo bambung marang kowe. Marang kowe Salindri. Mula wis tak tetepake lamun dina samengko pranatan negara Wirata pradoto adil negara Wirata gandeng bojomu utang pati kelawan adiku sakloron Kencakarupa lan Rupa Kenca. Mula wis ditetepake dening pradoto adil dina samengko ingkang kudu gumanti sarta nyuli marang paukumaning bojomu ya kuwi kowe. Lan sumurupa yen to dina samengko kowe bakal dihukum pati ning negara Wirata Salindri. Sela. Cenyatanipun menika sampun katetepaken dening Paduka Gusti kula ing Wirata. Mung kula nuwun sewu sinuwun menapa dipun keparengaken kula sak mangke nyuwun ninah sawetawis. Wektu piye? Krana kula menika kejawi nderekaken Gusti kula ingkang sinuwun Dewi Utari, leladi dhateng pun Dewi Utari. Kula menika ugi nggadahi pakaryan sade lisah wangi dhateng rencang-rencang sabaraan kula. Monggo sawetawis kathah rencang-rencang kula ingkang sami tumbas utawi ginakaken sadean kula monggo dereng sami lunas sanggenipun bayar dhateng ingkang abdi pun Salindri. Mila dinten sak mangke wonten suka lelaning penggalih Paduka mbok wonten mulung ing penggalih Paduka paring wekdal mboten ketang namung setunggal dinten utawi kalih dinten supados sak mangke pejah kula mboten nilar pangraos ingkang mboten sae mindhak nyandung ngrimpet dhateng lampah kula anggenipun badhe sowan ngersanipun Gusti Diwaji. Dadi kowe jaluk wektu. Inggih kasinggihan mekaten. Yo tak paringi wektu. Nah yen to wis rampung makaryanmu nggonmu nagih utang karo kanca-kanca sabaraanmu ingkang padha tuku
Lengo wangi ingkang mbok adol ana ing negara Wirata. Tumuli kowe ngadhep marang Prabu Matswapati, ingsun pribadi ingkang dawuh. Kelawan ingkang wis netepi marang kewajiban, kudu menehi hukum pati marang Sira Salindri. Mboten langkung namung ngestaken dawuh Paduka Gusti kula Sang Nata. Lan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka sampun keparing wekdal dhateng kula sinuwun. Biak. Patih nirbito kasinggan mekaten diwiji melayu-melayu tanpa tinimbalan sawanana ing kedhaton negara Wirata nopi gati apa mugia dadosna ing kawuningan nalika semanten ing abdi kepatihan dijagi wonten tapel wates negari Wirata nanging dumadakan katingal rantak-rantak lampahing prajurit sareng kula sitekaken inggih menika dwaja utawi gendera ingkang kumalebet mboten sanes namung gendera saking negari Trigarta katingal Prabu Susarman lan Prabu Susarmo inggih Prabu Susarmo anggenipun nganguwuh-uwuh nedhi amblengket utawi bedah negari Wirata lan anyumbari dhateng Paduka Gusti kula Sanata ing Wirata nedhi ambedah projeng Wirata Gusti monggo mugi andados ing penggalian Paduka Gusti kula ing jenengipun weh lalah jagat dewa Bathara jagat pangestu ngguru weh lalah kok dadi Susarman Susarmo sajake durung kapok dirang-irang ana negara Wirata. Nirbito wonten timbalan. Kerakiten kereta perang. Ajana sapa suweng mapak iridaning Susarman kejawana panjenengan ingsun. Aku dhewe ingkang bakal glandhang sirahing Prabu Susarman parang. Kanca mandek. Iki kanca ngati-ati. Katon ngarep iki prajurit saka negara ing Wirata. Sajae panjenengan wis ngerti marang lakune ing prajurit Trigarta. Wis padha samapta ing gati sawijining diri. Iki kanca ngati-ati. Iki ngati-ati sing nggawa panamburi dhewe. Sing nggawa tombak pedhang arep ayu kanca ditata. Iki kanca iki ana bendera sajae saka negara ing Trigarta. Iki sapa dadi sejuk ngajurit? Aku. Minangka dadi pangareping prajurit saka negara ing Wirata. Ora memper ing atase maju perang bakal bedah negara Wirata. Lah kok dadi ora ngaturake layang penantang marang Nalindra ing Wirata, Gustiku Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ora sang datang nganggo layang penantang sing baku dina iki kudu iso mbonto Ratu Wirata. Wis. Bura-buraban suaramu. Sak kepenake dhewe nggonmu ngrasani marang Nalindra ing Wirata. Ayo. Langkaono dhisik bathange prajurit iki. Yen iso nglangkai bathange prajurit Keduga kowe bakal nggawa marang Sinuwun Prabu ing Wirata dadi bandaning wong Trigarta. Ah, ayo nek pancen wani maju, kowe sing maju. Ora minggat karo aku krocok gaman. Lawan kene marganing patimu. Wah, sabet pedhang kene. Hei, kaya patut tawur. Mundur krumpyang. Wah ciloko e. Waduh mati aku ngarep dhewe malah ketoke. Arep mbabati wong Wirata malah tanganku kena pedhang iki kiwir-kiwir iki. Waduh mati aku. Cos iki kempolku kesabet pedhang. Sikilku mepedhot. Aduh mati aku.
Aduh iki kok wetengku kecocok tumbak. Mati aku. Walah, iki bokoku kena panahe kancaku dhewe. Malah ngrekoso iki. Aduh. Kena ngopo kuwi? Wetengku lara, aduh. Kena ngopo? Kesabet tumbak. Ning ora pas nggon landhep, pas nggon gagange. Aduh, yung. Malah biru ora karo-karuan. Aduh, pundakku timpal. Aduh. Irungku kenyak met-met nyangan ya layang wameng an metu kocek. Aduh, cilaka iki. Ngopo? Rekku ilang. Ngopo ndasmu iki wae. Aja nesu iki kok. Wah, iki ya penguripanku rekku ilang tenan kok. Banjur nesu ora. Walah, wis jan wis iki piye iki kanane kaya ngene. Sikil ora iso nggo mlaku iki piye iki. Aduh. Aduh. Kowe ngopo tak keplak lho kowe? Aduh. Ngopo? Ndasku ilang. Sedo. Ndas ilang kok iso omong. Ndas ngisor. Ilang. Ilang. Kena apa? Mereka arep nglebokke pedang ning sarunge malah miris kon aku. Aduh, iki kok dadi wagu. Tak sawang kok ra ono ndas. Engko diperban. Wis ora iso iki. Cilaka iki aduh. Kanca mundur-mundur matur Prabu Susarman matur. Eh, mundur. Durgandana Prabu Matswamati menungso licik kowe ngepuk perang negara Wirata tanpa nganggo layang penantang. Ayo apa mbok kira aku wong jireh getih wedi mati arepa wis tuwek keklek jambuluwanen ning Matswamati wis sinambiran pakaryan nangka dadi makutaning bangsa ing Wirata ora bakal aku ngiklasake negaraku dadi regemananing Prabu Susarman menungso sing dapure kaya kowe babu. Ayo, kowe ngelokno sak elek-elekmu marang aku. Ning dina iki kelakon penjangkaku. Kowe mbiyen digdaya Wirata, mbiyen persasat ora ana sing wani nekani negara Wirata. Ora ana sing wani bakal bedah. Aja kok bedah ngrasani wae ora wani. Ning saiki kowe wis ora duwe kekuatan. Ngibarate kowe singa sing wis sompong, kowe ora galak mergo adimu loro telu. Raja Mala kencang rupa-rupa kencang wis tekaning pati. Kowe suran duwe kekuatan, kowe suran duwe kadigdayan. Dina samengko Susarman keduka, bedah negara Wirata, tak blengket marang negara Trikarta, pecah ndasmu. Susarmo aku jombo irang-irang ning ngarepe kawulaku. Aku jombo isin-isin ning ngarepe kula wargaku. Ayo Gage. Mustiya pusaka patenana nalindra ing Wirata. Piye? Patenana nalindra ing Wirata. Piye? Kowe kon mateni ya, Kowe kon mateni.
kepenak men kowe ora kelingan dunalika aku pengen lamar karo anakmu Tari. Aku dierang-erang aku disini-sini karo Kenjo rupa-rupa kenjolan Raja Mala. Mergo aku kalah perang. Nalika semono kowe gedhangkrang sila tumpang ning dhuwur dampar klecam-klecem cangkemmu. Sajae seneng nyumurupi wiranging Prabu Susarmaing Trikarta. Nalika semono kowe wis ngaku kalah ning kowe licik dina iki bareng senopatiku wis ora ana. Kowe nggepuk perang negara ing Wirata pancen sak sengaja. Pancen sak sengaja arep ngopo kowe? Hm? Wong perang ku ora meng nganggo akal, ning nganggo akal. Wong perang ku ora meng nganggo kekuatan, ning nganggo pikiran. Saiki kowe arep ngopo? Kowe wis ora bakal iso selak. Wirata bedah anakmu Tari dadi kukupanku. Aku patenono, pancen arep tak pateni, ora bakal tak kai macak. Iya, aku patenono. Yen pancen aku arep mbok pateni aja mbok irang-irang kaya ngene. Aja mbok isin-isin kaya ngene. Durgandana. Kreta ngarep kaya ning alun-alun bakal dadi pancatan nggonku bakal mirangke karo kowe ning ngarepe kawulamu. Men padha weruh. Yen to kawula Wirata kabeh padha ngeyuk barang ratu ing wis ringkeh. Ratu ing ora duwe kekuatan. Ratu ing ora duwe kadigdayan gunane apa padha ngeyuk barang ratu sing wis pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Tak bondo tanganmu, tak talekke ana ing rodane kereta, kowe tak seret mubeng negaramu ben disorai kawulamu kowe Durgandana. Durgandana. Sabato. Apa anggap aku arep mateni kowe? Tak suduk dadamu aku pusaka kowe mesti tekaning pati. Ning kowe ora bakal ngrasake sastra wirang sing wis tau tak lakoni. Hmm? Kaya ngapa wirange Prabu Susarman dierang-erang karo adhimu saiki wis modar kabeh. Kowe sing kudu nanggung perkarane. Kowe kudu sing nanggung perkarane wirange Prabu Sarma. Aku ing bakal ngusiri kreta. Kowe tak tarik tak seret. Men padha weruh kawulamu yen ratune ratu ringkeh ratune ratu randhwe kadigdayan bang. Ingkang prapto aja dadi kaget ing atimu Dimas. Yo. Untadewa kakangku. Iya iya yayi. Ana apa? Sumengko nggonmu rawuh ana ing pejagalan. Kowe tumuju ana ing ngarepaning Balawa ana wigati apa? Dimas, aku tak matur ngersaning si Adi ya yayi. Yo. Dina iki si Adilan pun kakang goni sesinglon tanpa rungo bakal kadenangan. Sebab apa? Wirata dina samengko kaya ancik-ancik pucuk ingeri. Lire piye bar paring dawuh ngono? Tekane prajurit saka ing Trigarta ing kapandikan Prabu Susarman. Ngamuk punggung Suratanto honir boyo nirwikoro. Nganti dadi dukaning sinun Prabu Durgandana tumuli ora kuwowo ngampah marang mubal babaling karepson. Sinun Prabu Matsopati ingkang wis kladuk yuswa tumuli manjing ana ing peperangan nanging sepira ta kekuwataning Nalindra ingkang wis kladuk umur. Ora nganti gantalan telung kedheping paningal
wis kapikut dening Prabu Susarma ning Trigarta Balawa. Apa? Yen si Adiweruh mestine bakal miris. Sinuwun Prabu Wirata ditalekake ana ing kreta tumuli kreta dibandhangake mubeng alun-alun negara ing Wirata. Sinuwun Prabu Matswapati dadi suraaning para kawula sak negara ing Wirata banget-banget nggone ngirang-irang marang sinuwun Prabu ing Durgandana. Mula pun kakang tumuli mlayu ana ing pejagalan mung matur lawan Dimas Balawa, "Yayi aku njaluk Si Adi nulungana marang Prabu Matswapati ing Wirata. Si Adi manjing ana ing peperangan Susarman Patenana. Aku tak takon karo kowe. Iya. Aku nek kene gawe aku ngopo?" Si Adi mapan ana ing pejagalan tukang jagal kebo sapi. "Opo pantes opo member? Yen nganti aku nantang karo Prabu Susarman, aku merebut marang Prabu Durgandana. Ya to yen nganti ora ana ing padha ngerti, yen nganti ana ing ngerti lan padha takon-takon ing atase mung wong pejagalan. Kok pinter nggone olah kridaning peperangan. Tumuli padha duwe rasa cubriya yen pancen kateman padha cubriya. Pokasan padha dakwa yen to aku Wibratasena. Yen nganti kawanguran dening Kurawa tan murung aku nglakoni 12 taun paukuman setahun buangan dadi menungso sing padha ndedheple ning negara liya. Kurang marem atimu. Kurang marem rasamu Puntadewa. Anane aku kaya ngene, Janaka kembar padha kaya ngene. Ngrumangsanana kabeh mau saka pokal gawemu. Kabeh mau saka niat jahatmu nggon ngladeni karo si Duryudana ulah sesukan dadu. Sadurunge biyen aku wis elek-elek karo mbarep kakangku ora sah nuruti karepe Kurawa. Ning kowe brung datanpa petuk wekasan kamprung Indraprasta. Sak isen-isene, sak titiane nganti bojomu dhewe mbok totoake. Wah, isih kurang marem kanggo nyiksa karo adi-adimu. Isih kurang marem kanggo gawe lakon tumrap adi-adimu. Wah. Kaya ngono mbarep kakangku sing tak deng-deng sing tak anggap wong tuaku. Jebul tinemune kowe ringkeh ing petung, kowe ora iso gelar ora iso gulung. Ben dilakoni Ratu Wirata arep bedah negarane yo ben arep kaya ngopo kanane Wirata yo ben kuwi dudu perkarane Balawa ing pejagalan. Mugi paduka kepareng ngamirsani ana dhateng kawontenan kula. Balawa Bratasena. Lah kok jebul landhep ucapmu natoni marang penggalihing wong tuwa. Ora ngira babar pisan ingkang niatku mung kepengin gawe wilujenging negara ing Wirata malah eneng kene aku diunek-unekke karo adiku lanang. Bratasena nek mestine kowe mbiyen ora gelem melu pun kakang ya ora meksa. Arjuna nalika semana yen ora gelem melu pun kakang aku ya ora meksa nanging aku tak takon karo kowe. Nalika semana pun kakang arep mangkat sesukan dadu tumuli Dimas takon supaya keri nanging si Adi ora gelem. Jarene Pandhawa kuwi antigo sak petarangan siji pecah kabeh ngrasakake siji mukti kabeh melu ngrasakake. Wit terong ingkang sakuwit yen to ubah kabeh melu ngrasakake yen to mati kabeh uga melu ngrasakake. Ucapmu mau tak bundheli ening penggalihing pun kakang. Nanging saiki lah kok kowe ngundhamana Bratasena? Ya aku ngerti yen to nggonmu nglakoni buangan lan dadi wong urip alasan 12 taun mau ora ikhlas ora popo. Yayi pun kakang tetep ngaturake panuwun dene si Adi tetep nglakoni paukuman sak mestine kaya ingkang diucapake dening Kurawa. Nanging mbok yo aja banget-banget mbon mung ngucap kaya ngono marang pun kakang. Pun kakang rumangsa yen to pun kakang kecubluk tuna ing nalar cingkranging budi
aku kuwi ratu sing bodho. Kena ngapa nalika kelakon babat Wanamarta mbiyen si Adi ora nembung dadi ratu, nanging si Adi pasrah yen to negara bakal mbok paringake marang pun kakang. Bareng saiki ana lakon kaya ngene, si Adi ngundhamana Werkudara Bratasena. Ucapmu tak tampa kanthi lega-legawane ati. Aku sing maju ana ing peperangan, tak rebute Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Mengko yen nganti aku nggone singidan kawanguran dening Kurawa, tak suwun ke ngapura, adiku papat aja melu paukuman. Sing melu pauku, sing nglakoni paukuman aku wae. Mergo mesti bakal ndak lakoni kanthi ikhlas. Kanthi cara aku dihukum 12 taun mbok menawa saya cedhak nggonku cecaketan kelawan Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Saya raket karo Kanjeng Ibu Madrim. Kuwi lho apik sing tak gayuh tinimbang aku urip ana ing Ngelampadeng ngrangkani adi-adiku papat. Ning adiku papat jebul gone setya bekti karo aku ora lair batin. Pendak-pendak ana lakon ngundhamana Rama Prabu Pandhu. Mugi kepareng paduka kula ati tedhak wonten ing Janaloka. Kula aturi nganti ingkang putra Pambayon sowan wonten ing kayuwangan. Wis. Aja diteruske. Akhire kowe kerasani Bapa Pandhu. Aku keloro-loro. Ora popo yayi, wis. Wis. Nyatane pancen kaya ngono kelakone. Wis, aja mbok teruske. Aku njaluk ngapura. Ucapku mau ora lair batin. Upama lair batin ya ora apa-apa, ora. Ora lair batin. Aku tak njaluk amit maju ngrebut Prabu Durgandana. Aja. Aja. Nek kowe mati, aku yo melu mati. Aku tak sing menyang. Menyang nendi? Menyang pasar. Menyang peperangan. Yo wis, nek pancen arep mangkat gek mangkat. Mengko selak telat. Wah, ojo ngecul. Nangis kok ngejul. Lah wong aku nek krungu si Adi nangis ki rasane kaya arep guyu. Pancen yo bener. Aku dhewe jare ora kepengin nangis. Nek weruku ki nangis aku pitati keloro-loro. Kok malah cilik suarane. Ngati-ati Dimas Bratasena. Iya. Aja kaya bocah iki. Bandung Bondowoso wungkal bener. Pangandhep-andhep tilaranipun ingkang paman satring mandira jajar Raden Gandamana. Nalika semanten tanah ingkang pinindeng kejawen mung kreta ingkang kinarya anglarak Nalindring Wirata Prabu Matswapati. Suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tatit nalika semanten jawahi ngejloki kreta ingkang tinitian Nalindra Prabu Susarman. Prabu Susarman pecah remuk sak kretane kaget kaduraken sanggya para kawula negari Wirata.
ratu arang keranjang beset-beset kulitmu mestine kowe ngrasake lara Durgandana kowe ngrasake lara mau mergo kowe isin karo kawulan mekasan kowe ora sambat meng mergo kowe isin karo kawulan ayo susah manangku patenono aku ora bakal wegah yen mung mbok pateni yen pancen rasa maremmu kowe kudu mateni marang Nalindra Wirata aku patenono mesti tak pateni mesti tak pateni ning ngenteni wahyaning mangsa kala. Boten panglik pepunden kula Gusti Raden Utara ingkang merpeki dhateng jasad kula ora ndolo aja kegeden rumangsa dene aku merpeki kelawan kowe ngatasi kowe drajating ngamung batur kowe iki ming kono kawan kowe juru langen toya tegese kowe abdi ingkang mulang joget marang para abdi negara Wirata nanging sayektine laku iki bakal manjing ning kaputren negara Wirata. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mengaten Raden menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun mriksa. Danolo, wonten timbalan. Ing mesine iki ora cawe-cawe perkara iki jer derajatmu lan derajatku kuwi beda. Aku putra Nalindra ing Wirata, dene ku ming abdi, kowe iki ming batur, ora usah dadak kowe takon perkara iki. Nun sewu Raden menawi dipun keparengaken mbok inggih paduka wonten suka lilaning penggali paringa dawuh dhateng jasad kula mbok menawi mangke kula mboten ketang sekedhik saged atur waluyan dhateng jengandika Raden Pranolo praptaka ning keputren sayekti mung bakal kepengin boyong kelawan ya kuwi si utari adiku ingkang wigati bakal ndak jak manjing telenging wana aja nganti utari dadi putri boyongan sabab dina iki tanpa kanthi kanyono-nyono saka ing alun-alun pepungkuran katon lakuning perjurit ingkang pindhane kaya alun gegulungan ing nedya ngrabasa negara Wirata mula tinimbangane aku mati kodhok tegese mati tanpa guna nerajang prajurit saka negara mbuh aku ora ngerti Haluwung adiku si Utari tak kandhi manjing telenging ngalas sing wigati aku iso nyelametake lawan adiku si Utari Wirahatnolo. Nyuwun pangapunten Raden. Menawi paripaksa kula kedah nyandhet dhateng tindak paduka. Setunggal mesinipun maduka menika nggadahi raos lingsem ing ngatasipun Raden Utara menika putra Nalindra ing Wirata mongko nyatanipun ingkang rama menika sampun keladuk yuswa jejeg lan adeging praja Wirata menika gumantung wonten paduka Raden Utara lan para putra sanesipun nanging iman temen ing ngatasipun paduka sumerep lampahing mengsah ingkang badhe ngrabasa negara ing Wirata teka paduka badhe tinggal gelanggang colong playu menapa paduka mboten kemutan bilih satriyaning praja Wirata menika sampun dipun sumpah kedah wantun angrung kepi bumi wutah getihipun paduka Raden Utara inggih menika negari ing Wirata menawi ngantos putra Nalindra ing Wirata kados mekaten nuwun sewu badhe tinggal gelanggang colong playu menawi ngaten boten wonten ginanipun anggen paduka dipun sumpah dening Kang Rama lan paduka dipun sumpah minangka dados jiwaning perjurit ingkang sagah depani negaring Wirata duh Raden menapa paduka boten lingsem pinaya ing para kawula cinacating dening para kawula sak negaring Wirata ing atasipun putra ing Wirata jebul wujudipun satriya ingkang jireh getih wedi mati Pranala. Semana
nat lag lag bi manus maning jajalan nat lagu jebul nyerweteh ucapmu kaya jawaton bisa mumus kaya jawaton bisa ngucap perjurit ingin ngakeh nganti persasat kaya mendung ingin bakal dadi udan ning negara Wirata lagu tadi kuwi malah nyebut yen to aku disumpah dening wong Wirata aku disumpah dening wong atu aku lan aku disumpah dadi jiwaning perjurit ngono ya ngono ning aja ngono aja waton bisa muwus wong wani iki nganggo duga-duga ora sak karepe dhewe yen to aku maju ngadepi perjurit padha karo aku soroh kuwondo padha karo aku soroh nyawa yen to aku soroh nyawa banjur kepiye kahanane adikku tan wurungo bakal dadi putri boyongan coba petungan kowe aja waton bisa ngucap kaya jawatul bisa nyacat ning kowe ngulino ngilu karo kahananmu dhewe Raden menawi cara kula sak mangke paduka mboten perlu tinggal gelanggang cara mlayu upami paduka gugur wonten ing pabaratan nang asma paduka harum asma paduka badhipun imun-imun dhateng sedaya para kawula sak negari Wirata bile Wirata kagungan wujudipun kusuma bangsa ingkang wantun bebila dhateng negarinipun mboten wujudipun satra ingkang wantun tinggal gelanggang colong mlayu nyuwun pangapunten Raden menawi sak mangke paduka badhe kepareng nilar dhateng negari Wirata perhatnola ingkang nderek wirang kula nderek isin ing atasipun kula menika abdi upami kula menika dipun keparengaken lan dipun paringi palilah dening para pundhen negaring Wirata kula sagah nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna prahatnala sagah depani negari Wirata supados kinarya conto lan kolco benggala dhateng para satriya-satriya ingkang boten temen dhateng jiwa kasatrianipun Raden Gusih kok wani ngucap kaya ngono apa kira-kira wani maju ning pabaratan menawi mboten pitados monggo dipun buktekaken paduka Raden kula aturi nitih wonten ning kereta perang negaring Wirata kula ingkang badhe ngusiri pranala wonten dawuh wah saya kecomang deleming andar-andar ngendhukur ucapmu apa rumangsamu ngusiri kretane wong perang kuwi gampang kuwi dudu kusiring pangupa buga nanging ngusiri wong perang apa mbok kira gampang? Nyuwun pangapunten, sekedhik kathah kula nate dipun wulang dening guru kula. Gurumu sapa? Inggih menika Sawarga Raden Janaka. Mila paduka Raden utara sampun ngantos ajri. Kaprigelanipun ingkang abdipun mrehatnula nalika kula nampi panggula wenthaing Raden Janaka Sawarga. Kula sampun wasis anggenipun nglampahaken kendali ning kroto Raden aja wonten bisa ngucap lan aja mung kandheng ning pangucap ayo tak kanthi manjing ana ing telenging kereta Kiai Garuda Yaksa Pranala kalukon aku ning lekas Thank you.
jumeneng ngaglah wonten ing madyaning kereta perang Kiai Garudayaksa kereta pusaka negaring Wirada kedhep tesmak nenggih Raden Utara Mas Pausaken lampahing Madyabala ingkang pindha alun gegulungan nalika semanten saya dangu katingal riwe ing mijil saking pelarapan Gacina bilih estunipun miris Sang Utara nyumurupi lampahing para Madyabala mila arsa mandhap saking kreta anjlok saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Rahatnala cinandhak rikmaning Sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirada wau. Maning jajalanan panjal maning iblis cetha kowe abdi ingkang ora ngerti tata krama ora ngajeni karo bendoro anggep apa kowe nganti nglarak karo Utara nganti tiba saka kereta Wranala. Nun mangapunten Raden, kula ngertos bilih paduka badhe tinggal gelanggang colong mlayu ajri lan lampahing prajurit ingkang kathahipun 10,000. Kula nyuwun mangapunten kados menapa wirangipun Wranala minangka dados kusir. Kula menika ngusiri senopati negaring Wirada teka dereng abenajeng kalian mengsah paduka sampun badhe mlajar saking pabaratan. Ateges sami kemawon jenengan dika Raden menika sampun boten saged dipun ajengaken minangka dados senopati. Upama aku ra gelem dadi senopati kuwi arep ngopo? Upama aku ra gelem dadi senopati kuwi arep ngopo? Mergo aku sing iman karo uripku. Raden, nyuwun mangapunten. Gesang menika wonten ingkang peparing menika panguwasaning dat kamurweng dat. Kenging menapa paduka ngiman dhateng gesang? Nyatanipun pejah gesang menika gumantung dhateng panguwasanipun kodrat. Saged kemawon panjenengan boten mangsah perang ewa dene keparenging dewa cinuntel dumugi semanten yuswanipun Raden Utara. Mula ugi menika badhe sewu jalaranipun anggen paduka badhe tilar donya. Nanging nadyan Gusti dereng maringaken panjenengan majeng ing pabaratan. Gusti dereng maringaken jengandika Raden menika seda. Nadan kinaroca ing gegaman panjenengan boten badhe seda. Ora sakokian gunem tanpa guna. Dleming andar-andar ngendhukur ucapmu. Nyerweteh kaya bedhe sewu. Nebo pategalan. Wose aku arep lunga saka pabaratan. Sakmenika ngaten kemawon. Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye? Panjenengan dados kusir, kula ingkang dados senopati. Aku kusir, kowe senopati. Inggih, kekuatanmu ki sepira Wranala? Kekuatanmu ki sepira? Saiki ngene, kowe kena dadi senopati, aku tak ngusiri karo kowe, tak anjing kok nang pabaratan. Waton kowe iso ngalahke putra Wirada. Kowe iso ngalahke Utara, kelakon kowe tak angkat dadi senopati Wranala. Nyuwun pangapunten menawi kula lancang kalian paduka Raden Utara. Thank you.
Tukang joget kok tenagamu biyo ya. Dodok dadaku nganti sumempel ora iso ambegan. Panjenengan sampun kawon Raden, panjenengan sampun ngakoni dhateng keunggulanipun Wrathnala. Samenika sampun ngantos panjenengan nglincati menawi sampun paduka ngendikaken mindhak dadal kasatrianipun Raden Utara. Wah, setan alas. Yo, iya. Tak tetepi sumpah prasetyaku. Ayo kowe munggah ning kasinopaten aku tak dadi kusir Wrathnala. Sing ora sembodo liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Lah kok dadi aku tok jawil lakune kreta tok enggokake mlebu ngalas Raden. Kula badhe mendhep pusaka kula. Lho, kowe apa kok gurune pusaka? Nalika Raden Janaka badhe sedo, kula pindipun titipi pinten-pinten pusakanipun Raden Janaka. Pusakane putuku Janaka kasinggihan mekaten. Mapane ning ngendi? Minggil randu alas menika wonten buntelan petak. Nyuwun pangapunten Raden, menapa paduka Raden kersa minggah wonten ing weksa randu alas mendhetaken buntelan petak menika. Sik to, kosik. Aku wis ngerti nek aku wis kalah karo kowe ning mbok aja sia-sia. Aku ki anak ratu Wrathnala. Anak ratu kon penek anuwit karo piye? Senopatinipun sinten? Lho, senopatine kowe? Kusiripun aku. Kusir kalian senopati menika derajatipun inggil pundi? Wah, setan. Wah, keparat. Yo tak peneke Wrathnala, Pak. Bareng buntelan putih tak buka lah kok pirang-pirang pusaka. Ana pusaka jemparing ingkang bedore cucuk ing manuk kuwi apa? Menika tilaranipun Raden Janaka. Namanipun Hardo Dedali kasinggihan mekaten. Lah kok banjur ana wujuding pusaka ingkang wujud jemparing bedore murup kaya geni menika Brahma Warastra. Lah iki ning jemparing kok pucuke wujude kaya wulan tumanggal iki menika Kiai Pasopati. Ora kosik. Iki kok komplit pusaka pirang-pirang iki jane kowe iki sapa to? Kula menika Wrathnala. Lan kula nyuwun pangapunten Raden. Kula matur Raden Janaka sampun sedo menika kula nyuwun pangapunten atur dura. Kowe goro. Inggih. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka menika sak mangke mapan wonten ing dusun Adu Arep. Piye?
mapan wonten ing dusun Nadu Arep. Dusun Nadu Arep kuwi ngendi? Menika wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung dusune Adu Arep inggih. Kuwi kemacetan anu kecamatan ngendi? Kecamatan Catur Netro. Dusun Adu Arep desa sak Pejagung Kecamatan Catur Netro. Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ora tenan to. Diwangkara kinen ler mangoswa kang layon dinyo ilang kang memanise wadananira layu kumaku camrah nyomaratane aku wis mbating kowe iki meng tukang joget kok antepe tanganmu dedek dadaku kok nganti sumempel ora iso ambegan kekuatanmu ngedap-edap kowe nglakoke kereta ya pintere ngungkuli anak-anak wirata danaka kowe ora omong mau-mau to kowe ngisin-isin ke aku anak ratu tok kon penekan danaka danaka kula nyuwun mangapunten Kanjeng Eyang. Namung kula suwun Kanjeng Eyang sampun ngantos ngendikaken perkawis menika dhateng sinten kemawon. Kantun saksiring bawang sakumuring jagung sauruping damar. Lelampahanipun Pandhawa badhe pundhat. Anggenipun sesinglon wonten negaring Wirata. Tetepa kula menika dipun anggep Rahanala. Lah iya aku gelem. Sabanjure piye? Samenika kula nyuwun mriksa dhateng paduka Kanjeng Eyang menapa tasih tidho-tidho kula dados senopati. Ayo kusiri, tak kusiri berhasil. Sit pindho kumbang kang ajaping madu sarining tawang walasan Kurawa kaya yak-yak geleleng macaking gembelo sirahe nggone bakal ngrabasa negara Wirata mongko ora kanthi sarana jiwaning perjurit metu pepungkuran putu-putuku muga-muga padha slamet nggon lumajeng ing pepungkuran. Ila dan oh milahing Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi ana wujuding jemparing pengen mesine dinerake ning dadaning Bisma mesti wae ora bakal aku iso induk nanging kok lakune jemparing malah prapteng ning sukuning Dewa Brata kaya wujute sewijining bocah ngaturake sembah lawan wong tuwa kowe lha rahayu ngger Pandhawa muga-muga lebu karya.
Entas walau gembal manyar-manyar duk neng dunggul wana tiati rasa-ras tati wana takut tati wana jemparing geng iso nyukur jenggotku mongkar si gawe bagus wong tua rauna sing iso kayang ini kejoba among ya muka-muka iso kelakon mau ngelakoni paukuman orang kedenangan dening sapa-sapa terima orang melu-melu perkara iki rahayu ana ring sambi kala ya po anak kender Batur jagat angstu ngorowe lah salah orang ngerti klik pelayunya jemparing lah kok kena makutaku mewah jiglok makutaku ada wujud yang menungso kok titisnya kaya ngono lah ya lah salah ya mau menawa orang oleh kejoba mau ngadiku panengah yayi ndak tompo pun juga yang siap di besok ketemu yang mongso kalau tak anteni ya yayi Arjuna saking kutho sang guru kula yen namo dosa sang sri ya jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngoro seta wonten timbalan ing adawu para wonten timbalan ing adawu kanjeng rama swarganing wong tuwa ora kaya ingkang dirasake dening nalindring wirata prabu sri bagindha maharaja prabu matswapati wiwit cilik gak gula wentah tinemune bareng dewasa bisa nyuwargake kelawan wong tuwa alok ing para kawula padha nyebutake prajurit Trigarta bubar maut tanpa iso dikukup salang tunjang numbuk bentus ngudel bingung kabeh padha wedi marang pengamuke putraku Pambayun Harya Seta dene pawarta ingkang dak tampa saka alun-alun pepungkuran anakku utara ingkang nalika semana nitih kreta perang Kyai Garuda Yaksa gawe geger prajurit Ngastina Pekasan padha nungsang puyang laku ning para prajurit kabungan ingkang kaya mangkene mau satemene pun Rama bakal ngaturake srana apa kunjuk marang kersane Wang Mahanasa merga negara Wirata wis suwal saka bebaya nalindra ing Trigarta lan nalindra ing Ngastina Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun kula nyuwun pangapunten mestinipun boten ingkang abdi pun kangka munjo atur ngersa paduka Gusti kula sang nata ngemuti dhateng jejer kula namung wujuding lurah pasar namung ngengingi sepadosan jagi dhateng kalindran paduka sampun ngantos paduka dipun raosi dening para kawula tuwun dipun raosi cinacating dening para kawula sak negaring Wirata kula namung badhe angleresaken lelampan ingkang sampun kelampah kowe iki guneman apa kowe iki guneman apa atur kula menika kanthi dasar kasunyatan kasunyatan sing biye kanggo nyuwun mangapunten ingkang kedugi milujengaken sugeng paduka saking astanipun Prabu Susarman
prajurit Trigarta menika kula nyuwun pangapunten nadyan sifat gandarwa nanging inggih menika pun Jagal Balawa ingkang minangka dados putranipun Jagal Welakas ingkang saged minujengaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wonten ingkang saged ngusir Wadyabala saking negaring Stina menika sanes ingkang putra pun Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika ingkang abdi pun abdi ingkang ulah Langentaya pun Werhatnala sinuwun Gusik. Gusik. Kowe aja netangi kamurkaning Matswapati lho. Kowe aja netangi marang kanepsa ning Matswapati ngatasé kowe ming lurah pasar Kangko. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki, kowe aja nganti sambung rembug. Iki rembuge piyai luhur. Kowe ming kere. Kowe iki ming abdi. Yen nganti kowe wani sambung rembug aja klakon dosa. Ilang sabaraning Durgandana. Apa klakon tak ilangi cagaing sirahmu dina iki. Menapa ingkang kula aturaken menika namung dapur kasunyatan. Ing ajeng sampun kula aturaken. Bilih ingkang saged mangrurah satru murka Trigarta inggih menika pun Jagal Bilawa ing pejagalan. Wonten ingkang saged ngunduraken Wadyabala Ngastina menika pun Werhatnala abdi Langentaya ingkang putra pun Dewi Utari sinuwun. Kena dikandani kowe. Kowe ora nyawang karo derajatmu kowe Kangko. Kowe ora nyawang karo kahananmu. Mesine kowe tak caketake kowe ora perkara aku tresno karo kowe nanging nggonmu pinter olah sesukan dadu ingkang menika dadi pekarmane ratu ing Wirata. Nanging lha kok saiki kowe kemewat kaya regem jimat, kaya wani ndilat wesi abang, kaya wani ngembari mangan panguwasaning Nalendra ing Wirata Prabu Durgandana. Kangko. Kangko. Pisan kas kowe wani celathu nang ngareping Prabu Durgandana aja lakon dosa pecah dasmu. Nggih. Nadyan dipun dawuh supados kula menika mboten munjuk atur namung estining manah kula mboten wonten niat menapa-menapa. Kejawi namung kepengin ngreksa dhateng kaluhuran paduka Gusti kula ingkang sinuwun mila kula nyuwun pangapunten. Sak mangke paripaksa kula munjuk atur ingkang sak nyatanipun iblis lanat menungso Salindri wonten maring adawuh. Ora usah dadak mbok tadhai getihe Kangko. Getihe wong pidak pejaraan, getihe wong gombal, getihe wong kere. Ayo gawanan lunga Kangko saka arepaning Prabu Durgandana. Aku sepet nyawang dapure lurah pasar. Ora mbok gawa lunga, tak jejeki ndase Kangko Wisalindri. Oh. Sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana Rama. Gusik kowe ngopo kowe? Utara kowe ngopo? Eh. Namung badhe munjuk atur ngersa waduka Kanjeng Rama. Kula mboten wonten munjuk atur menika kala wancinipun dereng nemahi. Duwen diti mangsa kala dereng nekani gandheng sak mangke sampun nemahi duwen nekani kepareng kula munjuk atur ngersa waduka Kanjeng Rama. Lho. Kaya wigati ana ngopo? Nyuwun pangapunten Rama. Dosa menapa ingkang kula sandhang. Namung sedaya menika wilujengaken dhateng wayah-wayah paduka Gusik. Gusik, putu-putuku sing endi? Putu-putuku sing endi? Iye, wayah-wayah paduka para Pandhawa. Kaya aja ngaco mangdreming lho, Tara. Pandhawa wis mati ana ing telenging wana Kamyaka. Lha kok dadi kowe ngrembug para Pandhawa? Iye, nyatanipun kedah tasih kula rembak. Lire piye kok kaya mengkono? Nyuwun pangapunten. Kangko, aturipun Kangko menika kepara nyata.
aturipun kangko menika kepara saestu Kanjeng Rama Gusekta ndangao nyawangipun Rama. Kok ucapi kangko bener ki? Bener sing endi? Menapa dipun ngaturaken pun lurah pasar kangko menika kepara saestu lan sedaya pinanggih ngakal tuwe nalar jalaran. Jagal bila ingkang mapan wonten ing pejagalan menika wayah aduka piyambak. Inggih menika pun Bratasena. Wontene Wrehatnala ingkang minangka dados juru langentaya ing mapan dados sabdinipun ing putra pun Yayi Utari. Menika pun wayah kula Arjuna tuwin kangka menika wayah paduka para. Inggih menika pun Puntadewa. Ganepipun para Pandhawa ingkang sami sesinglon wonten negaring Wirata. Nglampahi dados tiyang buangan. Sak mangke sampun pundhat Kanjeng Rama Kusila. Kowe iki guneman piye? Menapa sampun laturaken menika para saestu. Jagal Bilawa menika pun Werkudara, Kangka menika pun Puntadewa, Wrehatnala menika pun Janaka. Anggenipun sami sesinglon. Genepi anggenipun dados tiyang nglampahi paukuman wonten negaring Wirata Kanjeng Rama. Lah iki sing tak tutup aidon mau Puntadewa kasinggihan maka mati aku. Aduh mati aku. Sewu-sewu ngalamatan Diagung Pangaksopo. Loro kowe kok ra omong mau-mau. Kowe kok ora matur mau-mau. Nek kaya ngene iki bapakmu dadi gembol dosa. Aku wis wong tuwa. Ora awas paningalku. Bekasan keblusuk. Mergo nggonku gegege marang karalendranku. Puntadewa. Tak tutuk paidon. Nganti metu getihe cangkeme ditadahi karo salindri menika ingkang wayah Kundrupadi Kanjeng Rama. Mati aku nggonku arep nebus dosa iki carane piye. Aduh Puntadewa Werkudara. Sedewa wonten dawuh Eyang, wonten dawuh Eyang. Drupadi men paring dawuh. Ya kaya ngene iki. Kaya ngene iki. Wong tuwa sing mamak mumuk
ora gelem gunakake permono jati mau ngegungake nggone wis tuwa anggepe wong tuwa kuwi sarwa bener sarwa ora luput ning tinemune jebul ora ngono kedadeane aku salah aku kleru ning kejaba saka kuwi aku uga wis ngayomi marang sira putu-putuku Pandhawa setahun suwene nggone sesingono negara Wirata inggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan dene paduka Kanjeng Hyang sampun kepareng sak mangke ngayomi dhateng kula lan para kadang sedayanipun yo aku ngaturke panuwun dene aku sebab keparengake mapan ing Wirata setahun iki Majawati akeku yo perkara kuwi ora dadi sebab ning gunung wis nlamentake marang adeking nalindra ing Maespati utawa ing Wirata ya kuwi Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati yo saka pengamuking Ratu Trigarta lan saka pengamuking Nalindra Ngastina wekasan Wirata isih jejeg adeke yo Pandhawa mula kanggo nyawurutange Prabu Matswapati sesuk mangsa kala tumapak ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mangsa kala tumapak ing perang gedhe antaraning Pandhawa lan Kurawa aja ning maju dadi senopati yen durung entek anake Matswapati